Koko Prabu, ingin sepisan pindho ngentos iku mambanging Sila Kresna, sileming baita gabus. Anggen kula ngentosi rawuhipun Koko Prabu awit nalika Koko Prabu dereng rawuh. Raos ing manah kula peteng dedhet lelimengan pindho bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu sampun minangkani menapa ingin dados panyuwun kula biar padhang terawangan. Raos ing manah kula pepindhanipun ngadidene lumampah wanci panglung kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung jeng Koko Prabu ingkang saged pinangka dados damar pepadhar pepetenging manah kula. Ing mekaten saestu diagung pangaksamanipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi wonten negari Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan. Nadane ingkang raka ing Mandura diagung pangaksamane Yayi Prabu dene Semurandat kanipun Kakang Minangkani keparing Yayi Prabu. Nanging iki malah dadekake gumune ing pun Kakang marang Si Adi. Lan tuwuh tandha pitakon jroning batine pun Kakang ing Mandura. Apa to sababe? Krana kang wis-wis Yayi iku tukang madhangake kang nandhang peweteng, lempengake barang sing bingkong, mbabati marang Arungkut. Nanging kok iki bening lawan padatan. Sajayana wigati mara gage mangambal-ambal aturipun Kakang iki eneng wigati apa Kresna? Koko Prabu, nggih. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula. Panci mboten kados ing kelenggan menika. Ingkang rayi saestu nandhang pepeteng ingkang kados mekaten duh Koko Prabu. Kalenggan menika negari Ndorowati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga Sembrani. Ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapeng kapingkal turangga alit nandhang sakit agengipun dumugining sirna. Koko Prabu ingkang saged dadosaken petenging manah kula pramila Koko Prabu kula rawuhaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lelampahan menika jagat Dewa Bathara. Lah kok teko aneh-anehi temen lakone? Ora jaran Sembrani mau jane saka ngendi? Kok mung mingkal-mingkal wae nganti gawe raja pati. Kula nun nggih, kula dereng mangertos krana turangga menika wonten Ndorowati neneka tanpa sangkan. Yo, mestine Yayi Prabu banjur dawuh marang Nayaka upa utawa wadya bala Ndorowati supaya nyirnakake kuda mau. Inggih sampun. Kula sampun dawuh kan atmaja kula sombo supados nyirnakaken jaran menika kala wau. Lah, yen ngono putramu sombo wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye munggo lelakon ingkang dumadi ana ing sakjabaning Rangkanegara Ndorowati. Kaluhuran sabda paduka sombo nalika pun Rama dawuh marang jeneng sira supaya nyirnakake jaran mau, Purwa Madya Wasana piye nggir nuli matura. Nggih, Rama Prabu. Mundi dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu, kula saha paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika. Nalika semanten dawuhipun paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyirnakaken. Ya, pancen mengkono. Kasinggihan. Nalika semanten tumuli turangga menika kula dawahi wujuding jemparing temah rebah sirna nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama. Sak sirnaning jaran badhar sejatining wujud rak ngono ta kuwi? Inggih kasinggihan mekaten widodari saka kayangan Bathari Dresanala lan ya merga sira sombo wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala. Sombo banjur nyuwun pambiyantu supaya bisa dilarapake ana ing Taman Kaputren Traju Trisno sing pamriye sombo bisa sak pejagung kelawan Mbak Yumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iye kasinggihan mekaten. Rama malah sampun mriksa. Ya, yektine pun Rama wis pirsa. Mulane pun Rama dawuh kelawan jeneng sira sombo supaya nyirnake jaran mau supaya sira iso bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi. Yen to dadi anak ratu mun aja mung enak-enak kapenak. Aja dadi bocah ingkang ngugungan munggah umpaan. Nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan. Sombo. Ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira. Nanging sira malah gawe bribi ing perkara. Sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati. Sira ngerti yen iku Mbak Yumu ipe krana Haknyanawati iku wis kawengku dening kadangmu tuwa ing Traju Trisna. Inggih. Nanging nuwun sewu Rama. Najan dipun selak ana
nyatanipun kula kalian Kakang Mbok Mustika Wanti menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok Agnyana Wati sekedhik kemawon mboten nggadahi raos tresna kalian Kakang Bomo. Pramila kula lajeng wantun manjing taman sapejagong kalian Kakang Mbok Mustika Wati menika kala wau Rama Prabu. Sombo, kula wonten timbalan. Nadyan kepiye wae ku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Sira kula pus nerajang angger-angger, sira wis wani ngrusak pagerayu. Sombo, apa mun Rama nate mulang marang jeneng sira kang mangkono iku, kok dadi sira nerak pepacuh. Monggo punapa wola-wali wis paring dawuh marang sira Sombo, yen gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira, bebasan ana tembung taruna ngungkulana bapa. Pengajaping pun Rama, sira ora mung pinter, nanging uga piguna. Ora mung piguna, nanging kudu pilah. Ora mung pilah, nanging ora pilih-pilih. Uga tak arep-arep sira kudu bisa ngedohi marang piyala. Uga sugih iga lan partikel lire. Kudu bisa murakabi marang bebrayan, kulino nanjakake marang kepinterane supaya bisa sumrambah ing akeh. Banjur pilah, tegese sira iku putra ratu. Dene anak ratu kudu netepi tembung mapan nggawa empan. Inggih. Merga ratu mono keblating tata susila. Sak banjure tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaning sun ingkang bakale nglintir ke Prabu Ningsun. Tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu. Mula uripmu kudu tansah merdika. Lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi. Kudu tansah ngedohi marang piyala. Piyala mau anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabehing maksiat ingkang bakal njejemberi Praja Ndarawati. Monggo yen ingsun sawang, kepinteramu kuwi durung sepiro Samba. Apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira. Rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna, ngendi pigunamu aku tak takon. Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung ngujo hardaning nepsu, uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama, ora papan nggawa empan. Sombo, saru dinulu ing akeh yen putra ratu Ndarawati sing wis kondang kajana priya, ratu Satyaningrat, ratu jagat titising Bathara Wisnu nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus. Gose, gose, Kresna gose. Iki cetane piye iki? Mau ngarep sing mbok rembug jaran ingkang gawe geger negara Ndarawati. Lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye? Koko Prabu. Nggih. Pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun Samba menika kados pundi jatosipun. Lho, lah lekase Samba piye? Samba wonten sesambetan katresnan kalian pun Hakyana Wati. Piye? Samba wonten sambetan katresnan kalian Hakyana Wati. Ngantos wantun ngewat laku bedang. Mongko Hakyana Wati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setijo Bhoma Narakasura. Ateges Samba menika sampun damel kucem Anyiprati rah letuh dhateng pasuryanipun tiyang sepuh inggih ngrayeng Ndarawati. Gusti, monggo dhisik Yai. Yen ngrembug babakan katresnan ujaring para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur, ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa. Dadi upamane antaraning Samba lan Hakyana Wati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesdine lan mesdine kelorone ya padha tresnane. Nuwun sewu. Inggih, nanging Hakyana Wati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun Bhoma Narakasura ing Traju Trisna. Menika tekesipun Samba nerak pepacuh benten menawi Mustika Wati menika tasih legan. Yo. Nanging ya kudu ditelusur dhisik. Setijo nggone bebrayan karo Mustika Wati kuwi kira-kira piye? Mongko kabar sing tak tampa, Setijo lan Hakyana Wati anggone mangun bebrayan ora bisa atut runtut, ora rukun. Kuwi cetha yen Hakyana Wati ora tresna karo Setijo. Mongko wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna, kuwi yen dibacut-bacutke tundone ya ora becik kedadeane. Dadi upama Setijo karo bojone kuwi pisan, nek pancen kuwi dalan sing prayoga, ayo piye meneh? Kabeh mung digoleki apike. Lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikane Yayi Prabu nalika semono. Babakan menapa kok Prabu? Yen Setijo nggone bangun bebrayan kuwi sing kleru, kleru cak-cakane.
Ya mergo Bumo kuwi duwe aji Pancasona. Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita. Mekaten, ya. Manut dongengamu to nalika semana isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan. Biyen ana pendhita buta peparap Begawan Maruta. Kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut. Ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing ngangka loro kethek ngembang langsep Resi Subali Pendhita Sunya Pringgo. Kesipatan Aji Pancasunya rabi oleh Bathari Utara Kasih. Anake Bathara Indra. Leo Mahoma ya ora akur. Sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi si Sugriwa. Angka 3. Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun. Ya ora iso wanuh, ora iso nyenggol, ora iso atut. Mbok menawa angka 4 iki lupiya ingkang didhawuhake dening para dewa lelakone si Bumo kuwi. Nuwun sewu. Nanging wontenipun kanen bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3. Karmu kahanan Bumo bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung rapatipun wonten tiyang angka 3. Tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksude ngono to. Inggih kasinggihan. Lah sing cetha ora jelas ora. Pihak ketelu inggih kasinggihan. Mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Gusti Kresna, aku tak takon. Banyu iki mrene nendi? Nggih. Mangandhap Koko Prabu, Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhaup karo Yai Rukmini Setya Bomo, kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager mbabah tembok ya ora. Kelingan ora. Dadi wis sak lumrayen to, samba ya ngono kuwi mergo turun sapa? Turun kowe. Ora turun liyane. Nggih. Nanging kula rak sami-sami legan benten kalian sombolan Hak Nyonowati. Wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok. Inggih Koko Prabu. Padha wae to mrapaku. Lan meneh Yai. Ana paugeran wilanganing katresnan, wilanganing gebrayan gung, sedulur karo wong liya abot sedulur, sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa, wong tuwa karo bojo abot bojo, bojo karo anak abot anak, anak karo awak kuwi abot awak. Kuwi patokan. Dadi yen tumrapun Kakang saiki gumantung sombo kepiye? Wis mantep tenan apa durung? Sombo, lunten maring adawu. Apa jeneng sira wis tresna kelawan bakyumu Hak Nyonowati? Mergo yen nganti iki mengko upamane Panwa ing Mandura mbelani marang Samba nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan, ora ana paedhae. Aku mung ndombani wong sing seneng dolanan katresnan. Iye, kula nuwun pamunten, Wo. Kabedhela dada kula inggih namung dateng diajeng Hak Nyonowati katresnan kula. Wo Prabu, malah dadosaken kawuningan bilih kelenggan menika Mustikawati nggih Hak Nyonowati dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka senjata cakra saha senjata negala. Ingkang mekaten Urma Prabu, mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka, paduka pun Samba keparenga, kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge angluwari Kakang Mbok Mustikawati, Koko Prabu. Kagiat risang kapirangu berenanggul kinembit kembit ong dosang reknaning bawono yosi tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias ing ong ong sombong kutung ing nalar landep dengkul ki ya sira iku kudune sira tanggap marang kahanan iki. Mulane Hak Nyonowati nganti disengetake ana ing gedhong gedhah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Hak Nyonowati. Nanging sira malah saya nekat dadi yen sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake.
Pun Rama ya ora bakal ndombani marang Lekasmu mergo yen to Lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal ngelandang carang saka pucuk Samba. Yayi, wonten dawuh kok Prabu. Tak kira ya wis ora kurang-kurang gonipun Kakang melu ngudari perkara iki. Lan anane Samba bisa sambungan katresnan karo Hak Nyarawati iki mesthine ya ana sabab musababe lah. Yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndombani marang Samba. Banjur ana ngendi durung ing tembung anak pola bapa prada. Koko Prabu. Wonten tembung anak pola bapa prada. Nanging ngaten menika ra inggih kedah ningali polaing anak langkung rumiyin. Yen polaing anak menika tumuju dhateng kautaman, wajib dipun dombani. Nanging yen polaipun anak menika nalisir saking bener, nerak pacak nerajang wewaler, tiyang sepuh kok malah dombani ngrajangi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun. Dadi cetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saku dombani marang Samba. Lan ora maringi ngambil pusakamu Senjata Cakra. Ngene nggih, kula nuwun sewu kula mboten saged kok Prabu. Lah yen ngono sing bakal dombani Samba sapa? Kula nuwun mapunten. Wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Awulung sak mangke kula negaken dhateng Samba pisah kan Hak Nyarawati lan mboten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna. Paripaksa kula nyuwun pamapunten. Kula mboten saged dombani Samba. Ya, yen kowe ora gelem dombani, sing dombani anakmu aku, Kresna. Koko ora ngantos kejut raos ing manah kula. Dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo, yen Koko Prabu badhe mbelani Samba. Tegesipun Koko Prabu malah namung badhe mimbui geni. Ngimbui geni menika saya badhe murup. Mboten ngudi dhateng ngaten remen nanging malah namung badhe risak aja-aja dosa ngupaya kanca. Monggo Koko Prabu. Nanging sepisan malih nadyan paribasanipun Samba menika ngantos nangis. Lohipun medal rahipun kula mboten badhe maring ngampil Senjata Cakra dipun sekecakan dengaripun sak pejagong kalian anak kula parang garuda Prabu. Mirah ingsun priyatin waspagung mijil tuwuh tanpa karya senggang rinumekan Gusti gelung rinu sak sekarnya nyun mampun nemu Kanjeng Rama to mulai malah duka. Sanjakipun ingkang putra pun Samba mboten kelam kasembadan badhe amboyong Senjata Cakrawa. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Kanjeng Wah Prabu ing Mandura semados kasembadan panjangka kula. Monggo kula sampun kelang kejeng aprasetya menawi mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyonowati saking gedhong gedhah. Tumuntun kula badhe pados margining pejake mawon sampun mboten gina kula gesang wonten ing Madyapada Wah Prabu gosik sare. Aja kesusu. Wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko ndamel ora prayoga. Aja sik ngucap sing ora prayoga, aja ngucap sing ala. Inggih, ngestaken dawuh. Aku ngerti. Wakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong Nyangga Tresna kuwi paring paribasan kaya dene Nyangga Bumi. Inggih. Sedyaki wonten timbalan. Si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to? Nggih, sampun. Rasane piye? Ih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok kelakon, sok ora, sok kelakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados pancen saben dina saben wengi menika ingkang gumana musik wonten ing netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ning sakit menawi dipun tampik menika sakit. Mula kula lajeng mlebet wonten ing paguyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun.
Panjen wong tresno kuwi abot. Inggih, inggih. Mula wektu dina kuwi aja dikangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake sendoto cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli kuwi ora bakal kelakon nguculi hak Nyorowati saka wujuding gedhong gedhah. Sombo. Yen kowe durung wano kowe tak kandhani yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngasta Sendoto Cakra pendak dina kuwi dudu sapa-sapa nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembowati. Sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding Sendoto Cakra. Mula yen kowe ngilih Sendoto Cakra ora aja nyilih karo bapakmu, nang isa karo mbokmu Jembowati. Nyuwun pamit, Po. Prabu Bi. Sareng kula petang-petang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawu gawar ngawur, Lin. Matur marang Kadang Wing Mandura. Angger Samba dipun dombani, mongko nyatanipun menapa dipun tindaken Angger Samba menika lepat badhe tresna kaliyan Nun Sewu menika kepernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulino wong roh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng rumah cilik, seneng rombah ni aku kulino. Mula aku tau omong karo kowe. Aku lagi wae matur, tresno kuwi ora iso dijaluk, tresno kuwi ora iso diduwa. Tresno ora iso dikarepake. Tresno kuwi uripe jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti, ingkang Maha Nasa. Menungsa mung kari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setijo Bumanara Kasura iki aku ora seneng. Mula kowe tak kandhani. Inggih. Nggo kowe tok. Inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wong ngriku kandha sapa-sapa jejeki kowe. Iye, mboten sinu, mboten. Ya senajan kuwi atmajane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak angkara Budi Candala. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe dredah, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa srek karo Ratu Traju Trisno. Lah iki eneng kene iki kanggo pawadan kowe bakal males. Kowe bakal males marang loro atiku karo Setijo. Wah, menika ingkang putra piyambak. Mesinipun paduka Kanjeng Gusti Prabu sampun gadhahi raos kados mekaten. Menawi panjenengan boten remen kaliyan Angger Setijo menika dipun emotaken saruna tutur pangandika ingkang sae boten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerang. Oh nggih. Wose kowe manut perkara iki. Ngestakaken dawuh. Yen pancen ing kursa mbok dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribek-bribek peperangan. Setyaki wonten dawuh kowe senopati Ndarawati, jaganan adeking negara Ndarawati. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Mbok apa perkarane? Mbok apa sebabe? Aja nyawang Samba ning jejegno adek kuncaraning praja Ndarawati. Nek wong Traju Trisna wani gawe keker negara Ndarawati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestakaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kulo tumut-tumut sih, kudu melu-melu kowe mate. Oh iya, ngestakaken dawuh. Menawi tiyang Traju Trisna badhe damel risak negari Ndarawati, ajangipun alun-alun. Mengsaipun para senopati, mbok ora caturan. Oh iya, sampun. Nunggu tekani Samba, aku iki bakal ndombani karo anakku lanang, ojok nganti gelo atine Samba. Yen to nganti gelo atine Samba terus golek dalaning pati sapa sing kelangan. Yai Prabu Ndarawati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih, mongko kuwi digadang-gadang bakal nyambung sejarah ing Ratu Ndarawati. Lho nggih, metu jowo saiki. Sawi, kula diraken lho Prabu. Yo. Raden Samba. Kepiye munggo kabare Raden dene? Raden nggone bakal mbudidaya. Ngupaya Sendoto Cakra lan Kyai Nenggala nggone bakal bisa kanggo mecah gedhong gedhah.
ingkang wis pinaringan daya kekuatan dening sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura. Kakang Mbok, aja kuwatir rasamu. Aja bingung pikirmu, dina samengko Kakang Mbok bakal ketemu karo aku Samba. Betobat, obat kaya ngopo bungae ngatiku Raden Samba. Dene dina samengko Gusti ngijabahi sarta menehi kekuatan nglawan Raden Samba ngene bakal bisa mbedah wujuding gedhong gedah iki. Mula ora usah dadak sangga rungki Raden tumuli gedhong iki. Pecahan lan Raden nglawan aku bisa sak pejagong Raden. Niatku ora mung sak pejagong nanging yo nambani rasa kangenku. Rasa kangenku marang Kakang Mbok Nyonowati. Aku kelingan nalika Kakang Mbok Nyonowati didhawuhake dening kadangku Kakang Setija Bumanara Kasura. Ing nalika semana ana adicara sungkeman, lha kok sing disungkemi Kakang Mbok dudu garwamu Kakang Buma. Nanging nalika semana kowe sungkem kalawan Samba. Malah teratapan atiku duk nalika semana jebul kuwi kinarya pratandha. Yen to sejatine Kakang Mbok Nyonowati kuwi wis nyimpen rasa tresna kelawan Samba Wisnubrata. Raden Samba, mengko perkara nggone bakal nglairake pangunek-unek. Luwe becik lamun to gedhong gedhah iki wis mbok buka. Sarta wis mbok pecah nganggo daya kekuwataning senjata cakra lan nenggala. Mara gage enggalo bisa sak pejagong Raden. Yen to pancen kaya mangkono padha karo rasaku uga adreng kaselak lan kepengin nata ning rasaku pinanggih kelawan geganti lan ning atiku ngasokake rasa tresnaku marang Kakang Mbok Agnyonowati. Ya muga-muga bener apa kang dadi ngendikane Kakang Mbok Agnyonowati. Gedhong gedhah iki mung bisa dibuka srana kekuwataning senjata cakra lan Kyai Nenggala. Tak percaya nganggo pusaka wong tuaku sakloron muga-muga bisa kasembadan penjangkaku lan kekarepaning Kakang Mbok Agnyonowati. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Eling-eling pusaka panggraitane tan prabida kaya menungsa barang dening mangke kaya wis roh marang kodrat lakuning Sang Wisnu Brata ya Sang Samba. Mila kinarya ambedah wujuding gedhong gedhah ingkang kinarya pakunjaranipun Sang Hagnyonowati. Kinoprokaken wani dening Raden Wisnu Brata ya Sang Kusuma Kilat Maka. Satemah pecah ponang gedhong gedhah ambyar dadi sewalang-walang. Ewa dene kalaning jagat gayaning para dewa. Pusaka kekalih bali marang Nata Ndrawati tuwe Nata Mandura kaget nggih Sang Samba Wisnu Brata. Tangisku iki dudu tangis sedih. Nanging tangis ingkang kebak ing kabagyan. Mun kowe wis kelakon sak pejagong karo sampeyan Raden. Kakang Mbok. Aku semono uga. Ya senadyan tansah gawang-gawang ana ing padoning netra gumana musik ana ing atiku nggone pun Kakang karo Kakang Mbok kuwi padha-padha nglakoni tresna mongko tresna ingkang tak lakoni karo Kakang Mbok ngluwati kuwi nerak pacak nerajang perbatang tegese aku ngrusuhi karo garwane kadangku tuwa. Nanging kaya ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi pancen wuta. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci.
Tresno kuwi ora iso dipenging. Tresno kuwi ora iso diduwa. Tresno ingkang wiwit kakang mbok ngaturake sungkem kelawan sombo. Nalika semana mung dak peto ana telinging ati nangi jebul, saya suwe saya ngrembaka, saya suwe saya gedhe. Nganti wis ora kuat ngampah marang rasa kapang, rasa kangen. Mekasan aku nekat nganti wani tekan traju tresno angewat kelawan garwaning kakang bumo. Wis wis ora usah dadak disebut asmaning Prabu Bumo Narakasura anane ning kene ming sombo karo Hagnanawati. Kakang mbok mestine ora usah nyebut kakang mbok ingkang kudu duweni tata krama jejering wanita Raden Sombo samangke sampun katingal bilih keplok mboten asta setunggal nanging asta kalih menawi wonten sukalilaning penggani monggo kula kanthi manjing wonten ing patenggan supados sampun mboten wonten abdi ingkang prisa Raden. Wah, bareng kakang mbok Hagnanawati sepisan malih sampun mawi tembung kakang mbok Hagnanawati ngaten kemawon. Iya iya Hagnanawati bareng sira matur ingkang kaya mengkono kaya lumaku ing wanci ketiga ngerak angagak-agak monggo ora ana tetes sing ngembun dumadakan aku roh wujuding blumbang ingkang kimplah-kimplah banyune tumuli kumudu-kumudu angokop marang toya wening mapan ana ing balumbang mau yen to pancen wis nuju prana kelawan penggaling sira Yayi Hagnanawati. Ayo wis ora ana sangga runggi meneh wis ora ana rasa tida-tida walang ati jroning ati ndak derekake manjing patunggon menapa ing dados kersa paduka badhe kula ladosi satatanipun kula ngladosi dhateng jejantunganing ati Raden. Nuwun pangapunten Raden teko panjenengan sajak kuwatos sak lebeting penggalih mboten jenak anggenipun lumampah sareng lawan kang rayipun Hagnanawati. Wah lah kok ora kaya adat sabene kok atiku kok teratapan ya Hagnanawati. Teratapan kados pundi? Lah ya wong pendak-pendak sira Yayi ketemu karo aku iki mesti ning njaba. Ning iki mapan ana ning negara Traju Tresna. Mula pendak-pendak ana swara iki aku terus maksir. Pendak-pendak ning swara iki atiku mak tratap. Mengko gek-gek ning Wadyabala Traju Tresna ingkang meruh kelawan kahananku ingkang kaya mengkene iki mula Blaka Suta atiku ora jenak, atiku ora tentrem. Lan kersanipun kados pundi? Lah ana kene iki ditanting kekuwataning sombo. Yen pancen aku kuwi gedhe rasa tresnaku ya nadyan ora jenak, ora ayem, ora kepenak nggonku nglakoni ning kudu tak kepenak-kepenake mergo yen upama aku ninggal Taman Traju Tresna iki mestine bakal ora ketemu kalawan sira Yayi. Inggih. Nih ya wis ben. Wis ben, wis ditekati wae. Upama ana sing weruh mesine mengko ana cara dioyak terus dicekel. Mengko tak oyake, tak cekele, tak paringane brana picis supaya nggo bingkem cangkeme. Aja nganti kandha karo sapa-sapa. Menika ugi langkung prayogi. Nanging menawi langkung tentrem, kula sampun matur menawi monggo manjing wonten telenging patenggan wonten ing papan pesarean. Menika langkung sekeca Raden. Tegese piye kuwi? Mapan wonten ing patenggan wonten ing papan pasarean lajeng korinipun mangke dipun nep utawi dipun tutup badhe mboten wonten ingkang mriksa. Kuseta yen ana wong loro wedok karo lanang ning nggon sing ora weruh wong kuwi jarine mbebayani. Mengko
engko bakal ana iblis ingkang bakal bisiki ngaro atiku ning pancen yo iblis kuwi tak suwun supaya ndang teko. Omeng ngarep ngono kok dadak klewo-klewo. Turinggi nyatanipun kula sampun ngaturaken menapa ingkang sampun kula raosaken. Kula menika mboten gadahi tresna sekedhik kemawon kalian Prabu Setijo. Sedaya katresnan kula menika kasok wonten Raden Samba Mila. Samangke menawi sampun mapan wonten ing patenggan panjenengan badhe menapa kemawon. Kula namung tansah nglanggati tuwin ngladosi kepareng paduka Raden. Ing Umyang gumuruh saranggyaning para wadyabala. Mandheka dolawan bindi. Basa tambur miyang suling pepanden dalu dak. Huk, wis suwe. Wis suwe nggonku ngrasake rasa kapang, rasa kangen. Jroning kangen yen to ketemu karo geganti laning ati kuwi ning diajab pancen mung kudu kepengin nindakake karonse tegese campuring priya lan wanita. Hadnyonawati. Mumpung iki wektune isih ana kalodhangan ingkang mirunggan sarta iso digunakake. Ayo to. Tentrena rasaning Samba, buktekno katresnanmu supaya kangenku iki sirna saka jroning ati wekasan ora mbanda marang uripe Samba Wisnubrata. Monggo Raden menapa sakersa paduka badhe kula ladosi Raden Sumbalada. Ratala. Suwe nggonku milang miling ana ing telenging taman negara ing Traju Tresna merga aku mambu gandaning menungso. Ora. Bejo temen uripe ami sundo. Teko aku weruh kanan ingkang kaya mengkene. Ora. Putri Traju Tresna. Brameswari ingkang ora iso dadi patuladan. Ingkang ora iso dadi panutaning para wanita sak negara Traju Tresna lah kok dadi laku bedang ora bangling. Kadange taruna sinuwun Prabu Setijo Bhuma Narakasura Raden Samba ingkang wani angewat garwa Prameswari Traju Tresna. Oh, dadi atur ngersaning Prabu Setijo. Thank you.
sumbar lindu bumi. Lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup. Lumembak penyukang kumambang. Oh. Jagat pasisaning Ubathara wayahtul jagat paman pandhat ngono. Wonten dawuh nggih. Sawetara sowan padha kandharja saprapataniro paman. Tansah pinayunganing kawidadane ring sambikala nggih. Adipati Yayagriwa Prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang abdipun Yayagriwa. Maudara Prayogakna. Inggih sinuwun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Paman wonten dawuh. Wis sawetara nggoning sun mapanake ya kuwi Yayi Hak Nyonowati mapan ana ing gedhong gedah. Mergo temeka tak wahyani mangsa kala dina iki nggonku mangun bebrayan kelawan Yayi Hak Nyonowati teka durung ngantuk jati ning pemarem sarta durung ngantuk sak tataning wong lanang ingkang diladeni dening wong wadon. Inggih. Nanging saka gedene rasa tresnaku marang Yayi Hak Nyonowati. Aja nganti Yayi Hak Nyonowati sarta aja nganti ana wong kang ngerti marang lelakoning Setijo. Mula tumuli tak papanake ana ing gedhong gedhah ingkang ora bisa dibuka dening sapa wae kejaba Munarindra ing Traju Trisna Prabu Setijo Bumana Rakasura. Lan nalika semana aku usnate sak pejagong kelawan Yayi Hak Nyonowati. Dheweke tak tari apa to sababe lan panyuwune apa supaya gelem leladi kelawan Setijo. Nalika semana Yayi Hak Nyonowati matur kelawan panjenengan ingsun kaya ngapa kagete ngrasaku. Bareng Yayi Hak Nyonowati matur yen to dheweke kepengin digaweke wujuding margogung saka Traju Trisna nganti tekan Dorowati mongko tanpa menggok. Nuwun sewu. Menawi namung wujudipun margogung kemawon, kekilapan menapa saha kekirangan menapa Gusti kula anak Prabu Setijo. Kula kinten boten badhe nelasaken bondo probya negari ing Traju Trisna. Paman wonten dawuh yen bab perkara bondo ora bakal tak itung. Nanging margogung ingkang anjuk ana ing negara Ndorowati mongko lempeng tanpa minggo kuwi neratas astana Gadamadana. Mongko astana Gadamadana kuwi papan pesareaning darah Mandura. Yen to nganti tak terjang kaya ngapa dukane Kanjeng Rama lan kaya ngapa dukane Kanjeng Wa Prabu Mandura. Mula perkara iki wajib ndak pitung, wajib ndak gelar, ndak gulung lan wajib dadi pirembugan antaraning para pinisepuh negara ing Traju Trisna. Aja nganti seluruh dalan sing kleru apa sing tak tindakake mundak dadi goro-goro ning jagat jagat Traju Trisna lan jagat Ndorowati. Paman pancat ngono. Piak, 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 piak. Sunda inggih kula ingkang sowan jinuwun. Gawe kaget tanpa timbalan kowe sowan. Ana wigati apa? Mugi andhatosna ing kawuningan sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Hami Sunda diagung pangaksami. Menawi atur kula ingkang sakmangke adamel kejot penggali paduka. Lho. Gawe kaget penggaling sun ana wigati apa? Nalika semanten kula nedeng miling-miling angrondani negaring Traju Trisna. Lampahipun ing abdipun Hami Sunda dumugi wonten ing Taman Negari ing Traju Trisna papan gedhong gedhah. Papanipun Gusti Ayu Hak Nyonowati ingkang garwa. Kagiyat raos ing manakula jebul wujuding gedhong gedhah sampun boten wonten. Nalika semanten tumuli kula wantun-wantunaken mlebet wonten ing taman niti priksa kawontenanipun taman. Mugi andadosna ing kawuningan. Nalika kula jumugi wonten ing taman jebul nuwun sewu. Nuwun sewu nggir. Bilih ingkang garwa Dewi Agnyanawati sampun runtung-runtung rentengan kalian satunggiling priya. Maudara wonten timbalan ing adawu.
Apa pancen kepara nyata sing mbok tingali mau? Ih, mboten kelentu. Menawi ngantos kelentu duk jonggo kula ingkang kinarya lintu. Hami sunduk. Mbok menawa pancen ana abdi dalem priya ingkang nderekake marang tindaking ratu Gustimu, yaiku Yai Dewi Hak Nyorowati. Waduh, nyuwun pangapunten. Menawi abdi kula menika kathah ingkang tepang jer kula sampun dangu suwita wonten negaring Traju Trisno. Menawi kula nyebat asma menapa paduka mboten kejot ing penggalih. Sapa? Sapa misundha? Sapa sing wani bareng karo garwaku? Monggo papan ingkang dituju menika patenggan ingkang menika pesareanipun ingkang garwa. Lho. Pesareaning garwaku kok dadi renteng-renteng karo wong lanang. Sapa sebutno? Inggih, nyuwun pangapunten. Sareng kula tingali nyuwun pangapunten lho sinuwun. Mboten pangling inggih menika ingkang rayipun Raden Samba. Samba inggih. Wah, parang kabeh. Wah. Tetap duko yayasini be netro kocak ngundaran dirhidup nyomangolon coko wadhanani rombaranang ong ing nyuwun pangapunten sinuwun sedaya kula aturaken menika jumbuh kalian ingkang kula sumerepi. Wah ladalah boten nginten babar pisan bilih ingkang rayi Raden Samba watun angidak-idak dateng kanalindran paduka. Wantun ngorek-orek dateng pasuryanipun kadang sepuh ingkang boten badhe ical salaminipun gesang. Menapa inggih paduka tasih badhe paring pangapunten dateng ingkang rayi anginipun sampun wantun angewat dateng garwa paduka. Ingkang sampun wantun ngregeti dateng saliranipun ingkang garwa. Samba! Kriwi anda di kerojokan. Waduh, Rekyono Pati kados pundi. Malah sajaipun sampeyan Rekyono Pati teko damel murup penggalipun Prabu Stijo Bumonoro Kasuro. Yes, ben pancen tak jarak. Nek ora ngono ndak ora ana pancatan. Nggonku bakal gawe geger antaraning Traju Trisno karo Ndorowati. Ayo padha didelok babaring lakon. Misundha monggo kula dherekaken Gusti Pati. Nyono babar pisan lha kok dadi tekan semono gedhoamu. Nggonmu wis wani ngorek-orek marang pasuryaning kadang tuwa kowe ngidak-idak malah ning kalalindranku. Lha kok dadi kowe muta tuli yen kuwi mbakyumu dhewe, Samba. Samba. Kowe tegel karo kadangmu tuwa, Samba, adikku cah bagus. Kowe aja mlayu, Samba, ayo. Temonono kakangmu yen panjen kowe lanang tenan, Samba.
dalan ingkang adawuh. Apa ya tenang sak suwene kowe iki dadi garwaning Kakang Stijo, kowe urung tau didumuk karo kadangku tuwa. Sepisan kemawon dereng. Tenang, inggih saestu. Ateges aku sing pisanan to ora ngono to kowe. Saking ageng ing raos tresna kula lan panjenengan anggen kula njagi menika ngibaratipun kados sampun mboten kirang-kirang sepados sak mangke kula menika sampun ngantos dipun jamah dening Kakang Stijo Bomo Narakasura. Jagat Dewa Batara. Lah iki neng kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Neng kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Ing atase kowe kuwi digarwa dening Ratu Gong Binatara. Lah kok dadi nggonmu nyekeli tresna nganti kencenge ora jamak kelawan sombo piye kowe. Mula tak imbangi kasetyaning tresnamu kanthi cara nggonku wani ngewat sarta nggonku wani anggebang lawan garwane kakangku dhewe. Iki pitukane ora enteng lho Hang Nawati, pitukane ora enteng. Yen nganti kakangku iki ngemengko ngerti Kakang Prabu Stijo kuwi engko pirsa. Saura-urane mesti nyawaku ingkang ditotohke. Nyawaku ingkang ditotohke. Hang Nawati. Hang Nawati. Sapa? Suwantenipun Koko Prabu Stijo mati. Aku mati iki aja sembrono iki. Nek nganti Kakang Stijo tekan kene iki aku mati tenan. Hang Nawati aku delikno. Mbok inggih sampun dipun adepi kemawon to Raden. Badhe mlampah wonten pundi malih, badhe menggok wonten pundi malih. Nek pancen panjenengan ki tresna lair batin karo Acanawati yo nek tenanan yo ditotohi nyawa yo dilakoni. Nek sampeyan ngantos dipun pejahi dening Kakang Stijo kula mboten badhe kantun. Kula nderek pejah bela pejah badhe nganyut tuwa. Perkara nggon lalu kuwi gampang ning leisen iki lho. Leisen iki lah kakek kakangku. Aku tak ndelik sedhi lho. Sampun menawi panjenengan menika badhe singidan ateges Raden Samba menika mboten lahir batin. Ateges Raden Samba menika mboten tresna kaliyan kula. Beda menapa panjenengan dumugi mriki ngebut katresnaning nyatane sampeyan jireh getih wedi mati. Hak Nyolowati. Hak Nyolowati ora tau buka korine keparat kowe. Sesumbar lindo buming lindo bumi kunjing kumalu tuk kundur katup ong ong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong ku ngaturaken bekti kunjuk sinuwun. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Ngur. Wah. Waduh. Lah kok dadi abote kaya ngene lakon ting tak sandhek. Jebul kon ora laladi karo aku. Sak nyatane pancen kowe mendem rasa tresna karo wong liya. Nyolowati. Hak Nyolowati kebangetan nggonmu ngorek-orek karo pasuryaning Ratu Traju Tresno. Kebangetan nggonmu ngorak-arik karo atiku. Kowe wengis Hak Nyolowati, kowe kejem karo bojomu dhewe Hak Nyolowati.
Sepinten kalepatan kula kula diagung pangaksami Kakang Prabu mulai badhe mejahi. Tuhan badhe ndawaken pidana sampun ngan Kakang Mbok Agnyawati ing pranyata Kakang Mbok menika mboten klintu. Nanging ingkang rayi pun sombo ingkang klintu. Adikku di. Adikku wong bagus. Adikku sombo. Kowe tak tresnani lahir batin. Nadyan Setijo wis ngerti sejatin aku iki putra pupon saka Nata Indrawati nanging gedene tresnaku karo Kanjeng Rama. Nganti kowe ingkang pinutrakake dening Sinuwun Darawati wae tak aku adi tenan. Lah kok dadi kaya ngono lakonmu? Lah kok dadi kowe memek matamu sapa? Kowe picak. Kowe bagus ning matamu ora weruh. Kuwi Mbak Yumu. Kuwi Mbak Yumu. Apa jagat iki mung sagodhong kilor? Donya iki akeh wong wadon sing ayu, akeh wong wadon sing pantes minangka dadi jatuh kramamu. Nek lak kok dadi kowe tegel ora arek jagating Setijo. Iye. Kula nandhang kalmaten Kakang Prabu. Mila dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe selak. Yen lumrah. Yen lumrah. Kowe keluputan tumrap negara Traju Trisna ora ana hukum sing pantes tok sandhang coba amung tak hukum gantung kowe tak pateni. Ning apa ya rampung? Apa ya rampung? Yen kowe tak pateni, Kanjeng Rama mireng. Mesthi aku didukani dening Kanjeng Rama, gedene aku bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Sombo, piye? Piye carane kudu nengahi lelakon iki? Inggih. Kula sampun ngakeni kalepatan sinuwun kula ingkang nglepak. Sinuwun sampun ngantos Raden Sombo ingkang dipun pejahi. Upami kula kapatrapana pidana ingkang pantes namung kejawi amung dipun hukum gantung kula ugi nderek pejah. Hang Nenowati. Wonten dawuh. Kowe menengo cangkemmu. Inggih. Menengo. Matur akeh-akeh ora ana gunane kowe mbela karo awakmu. Hm? Kowe mbela karo awakmu kanthi dasar katresnan. Katresnan karo adimu. Ya si Sombo ya adiku iki. Wis ora ana gunane, menengo. Inggih. Iki sing ditanting mung atine Setijo Bumanara Kasura. Piye nggonku kudu ngadepi marang lelakon iki? Yen aku nggunakake tata hukum pernatan hukum adil negara ing Traju Trisna, adikku mesti bakal nampa pahukuman ing sakpurwat. Ning apa ya lelakon iku bakal rampung yen to Sombo wis tak hukum gedene hukum pati. Mula aku kudu iso nengahi lelakon iki ing sak traju, sak bobot, ing sak timbang. Aja nganti abot sisih. Sombo. Wonten dawuh. Hang Nenowati. Kula wonten dawuh. Ku tak takoni wong loro. Inggih. Kowe seneng karo Mbak Yumu? Inggih. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih, tresna Kakang Prabu. Lahir batin, lahir batos. Suwi nggonmu tresna. Sampun dangu. Hang Nenowati. Wonten dawuh. Kowe tresna karo Sombo? Menawi mboten tresna, kula mboten nglampahi sak tataning tiyang jejodhoan. Ku rasa to critake. Bar nyebit-nyebit rasaku meneh ya. Inggih. Sing tak takoki mung perkara tresna. Inggih. Inggih, tresna lahir batin, lahir batos. Upama Sombo tak patrapi paukuman, kula kedah manjing. Ugi dipun patrapi paukuman, yen Sombo tak pateni, kula badhe nglampus diri pados margining pejah. Sombo, wonten dawuh. Bali. Baliyo ning Darawati. Inggih. Baliyo ning Darawati, kowe nyuwun pangestu karo wong tuamu, Kanjeng Rama Prabu Darawati. Matura yen kowe seneng karo Hagnyanawati. Kok Prabu? Wis to, ora usah nangis. Inggih. Yen Kanjeng Rama mengestu niku kowe dhaup karo Hagnyanawati sing ragati Sombo utawa kowe karo Hagnyanawati sing ragati Setijo. Sombo dhaup karo Hagnyanawati sing ragati kadhangmu tuwa ing Traju Trisna. Aku sing ragati, aku sing dhaupke, aku sing dadi seksine. Iki gedhe atine kadhangmu ing Traju Trisna. Nyuwun pamit. Ndang lunga. Inggih.
Sinuwun kula kados pundi? Trajudi sampeyan butuhke wong wadon kaya kowe. Melu karo calon bojomu. Inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit kok Prabu, wis bali ya cah bagus. Bali ya. Mundak selak ganti rasaku marang kowe, mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi nangis. Lagu dados mekaten anggen paduka nengahi perkawis menika. Paman pancat mun luar matur apa? Apa kurang adil? Apa kurang bener? Nggonku nglakoni lakon sing kaya mangkene mau. Inggih, adil lan bener, tur bijaksana. Namung nuwun sewu tumrapun tiyang Traju Trisna sami kemawon sampun dipun ciprati rahleto kaliyan ingkang rayipun Samba. Dewi Agnyonowati menika Prameswari lho dados patuladanipun para kawula sak negari Traju Trisna kok lampah bidang mongko kalian rayi piyambak. Lampah sedeng kalian ingkang rayi piyambak. Lho nyuwun pangapunten. Pasuryanipun paduka anak Prabu Stijo menika sampun dipun idiak-idiak dening Raden Samba. Makuto negari yang Traju Trisna ingkang paduka agem menika sampun kecipratan leto, kecipratan reget saking pakartinipun ingkang garwa Dewi Agnyonowati. Menawi jagat menika kathah priyantun kakung ingkang pambekipun kados Prabu Setijo, tartemtu kathah ingkang sami alampah bidang kathah ingkang sami alampah sedeng dhateng priya sanes. Amargi garwanipun utawi guru lakinipun boten tumindak menapa-menapa. Lha nuwun sewu, Paman, wonten dawuh. Kowe arep guneman apa wae sakarepmu? Ning pancen iki ingkang tak temtokake kanggo lakoni si Samba lawan Hanyalawati. Aku ora apa-apa, aku ikhlas. Kala mangsa Stijo bisa golek bojo ingkang luwih ayu tinimbang Hanyalawati wis ben nek pancen adiku tresna men dilakoni. Nek pancen adiku seneng men dilakoni. Lha nuwun sewu, garwa menika sigaraning nyawa. Menapa inggih panjenengan badhe ngiklasaken ingkang garwa dipun gandeng dening Raden Samba? Nuwun sewu. Dipun rangkul dening Raden Samba tuwin nuwun sewu tutukipun ingkang abang kados mekaten dipun cecep dening Raden Samba. Ora sakekan gunung meneng. Inggih. Inggih. Ngestaken dawuh. Misundha wonten dawuh. Mrene. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Dalung ning negara Ndarawati. Inggih. Nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Oh inggih, ngestaken. Isining nawala kuwi tak jarwani lamun isining nawala mung kepengin bareng sak lakumu suwane adikku Samba lan Hanyalawati. Ndak suwun-suwan ana ning negari Traju Trisna. Sendika ngestaken dawuh. Aja nganti mbok kapak-kapake adiku Samba lan garwaku Hanyalawati. Cukup nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu. Yen Kanjeng Rama Prabu wis nyurasa isining tulis sajroning nawala, kowe bakal ngerti apa karepe Stijo. Lho iki ngestaken dawuh. Mangkat dina iki misundha. Nyuwun pamit tambahi pitu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Sunda. Wonten dawuh Gusti Patih, layang mau ndi? Lho. Badhe menapa? Wis ta. Kaya ngapa? Inggih. Bukaan lan surasanen. Nyuwun pangapunten kula mboten wantun yen ana dukane aku sing nyandhang, aku sing bakal nampa dosane. Waduh. Dos pundi to menika? Ora usah ngeyel, Kaki. Inggih, ngestakaken dawuh. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Hong, piye isine? Suraosipun sinuwun setijo anggenipun nyuwun pangapunten dhateng ingkang Rama sinuwun Darawati. Krono sampun dukani dening kalian Raden Sombo lan Dewi Agnyonowati lan sinuwun Traju Trisno sampun ngikhlasaken. Dewi Agnyonowati ginarwa dening Raden Sombo malah sak mangke upacara dhaupipun dipun suwun wonten garing Traju Trisno. Dimun wonten sak ngandhap piyambak kula kedah lampah sareng kalian Raden Sombo lan Dewi Agnyonowati sowan dhateng garing Traju Trisno. Badhe dipun kepiyakaken dhaupeng pinanganten. Misudo, wonten dhawuh. Kowe Nayaka, kowe punggawa Traju Trisna, saiki aku tak takon karo kowe, ana lelakon kaya mengkene kowe melu isin apa ora? Inggih. Wangsulan, inggih sejatosipun lingsem. Krana Prameswari kok tumindakipun kados mekaten, dudu perkara Prameswari sing tumindak kaya ngono. Yen Gustimu Dewi Agnyonowati tumindake ora patiya salah ning sing picek mripate, ora nyawang karo kahanan, ora weruh karo kadhange tuwa Raden Sombo, menungso kaya ngono. Kaya ngono kok putrane sinuwun Darawati titis Sang Hyang Bathara Wisnu, Wisnune ngendi aku tak takon. Apa ora tumurun lan ora dinehi panggulawentah sing becik karo bapakne? Anak ratu gong binatur kok tekone sak ngisoring delamaan. Kelakohane jijiki. Wani ngewat karo bojone dulure tuwa. Wah, pancen iblis tenan. Kula kok suwe-suwe melu mangkel yen pancen rasamu mangkel karo Raden Sombo. Nggonmu ngirit Raden Sombo karo Dewi Agnyonowati. Yen bisa mbok piloro ning dalan. Aja nganti dheweke wutuh tekan Traju Trisna menawi wonten dukanipun Prabu Setijo, aku sing bakal nanggung. Ha nggih, Setika ngestaken dawuh Gusti Patih. Berkamis itu paduka Kanjeng Eyang. Wedha menika sampun saged kula beto namung kanthi pitumbas inggih menika kunduripun Sekar Wijaya Kesuma. Kundur dhateng panguwasipun para Jawata ateges ingkang wayahing Darawati sakmangke sampun boten gadhahi wujuding Sekar Wijaya Kesuma ingkang kinarya pratandha panggesanganipun tiyang wonten ing Janaluka ingkang pejah dereng winanci. Tegese Putu Prabu wis bisa anggadhu wujuding ya kuwi Wahyu Citapsara utawa Werda ing ngemot kodrat Bratayuda. Kasinggihan mekaten. Para saya aku tak takon. Kanjeng Eyang badhe nyuwun mriksa menapa? Nalika Putu Prabu adu arep kelawan para dewa, apa sabdaning Sang Hyang Jatimurti marang Putu Prabu Darawati? Ingkang wayah kadhapuk minangka dados pujangganing Bratayuda. Inggih kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Lah, yen ngono tegese yen to para Pandhawa iki mengko bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda, kuwi ora bakal iso uwal
kelawan panggulo wentaing Putu Prabu ing Darawati. Tegese Putu Prabu kuwi wujuding botoh. Botohmu sing mbok lakoni minangka botoh dene jagone para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan arepa botohe mempeng nek jagone ora wani menika muspra tanpa guna. Mila kula badhe nanting dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Botohipun sampun kados mekaten anggenipun budidaya dados pujangga wonten perang ageng. Nanging menawi para Pandhawa mboten kesduang nglampahi perang Bratayuda menika, nuwun sewu tutur ketawur mboten wonten ginanipun. Putu Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Apa ingkang dingendhikake dening Putu Prabu Kresna kabeh ana beneri. Lah, saiki ngene. Gandheng wis padha mlumpuk ana ing negara ing Wirata. Putu Prabu Puntadewa tak suwun kanthi banget matura marang rakamu ing Darawati. Kepiye mungguh lenging ciptamu lan anteping atimu nggonmu bakal napai perang gedhe Bratayuda iki. Ngemuti sarta ngelingi yen to wis marambah makaping-kaping duta utusaning para Pandhawa kinarya nanjihake negara Ngastina lan Kendraprasta sak jajane nanging kabeh gagar wigar tenantuk karya. Wiwit saka anak Prabu Drupada ing Pancala nganti ibumu ya kuwi si Kunti Talibrata ngelingake marang si Duryudana. Ewadene Putu Prabu Ngastina puguh cukeng nyekeli negara Ngastina. Puntadewa, kula wonten paring dawuh. Mula saiki apa kabeh ingkang gumana musik ana ing penggalih Putu Prabu Puntadewa aturna marang rakaming Darawati. Koko Prabu, Yayi Prabu wonten dawuh. Ngemuti dhateng lampahing ingkang sampun dipun ngendikaaken dening Kanjeng Eyang Matswapati. Dinten sak mangke Pandhawa kempal wonten negari Wirata menika estunipun namung badhe anuding. Tuwin badhe ngutus dhateng sinten ingkang sak mangke pantes kinarya dutaning Pandhawa nanjihaken negari Ngastina miwah Kendraprasta. Sak jajanipun menika kalian Koko Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Upami Pandhawa menika mangke ngutus dhateng satunggiling Nalendra menapa dene satriya supados nanjihaken negari Ngastina. Upami lho menika Yayi, upami menawi Yayi Prabu Puntadewa utawi sampun utusan dhateng Nalendra nanging Yayi Prabu Duryudana puguh cukeng piyambakipun boten purun ngiklasaken negari Ngastina lan Kendraprasta. Kula nyuwun pangapunten, sakmenika kula nyuwun pirsa. Menapa ing kedah dipun lampahi dening Yayi Prabu sakadang? Menawi cara kula Koko Prabu Gandheng Puntadewa gesang menika mboten kabondo ing derajat pangkat miwah mboten kabondo ing bondo donya. Mila menawi Koko Prabu Duryudana mboten ngiklasaken Ngastina lan Kendraprasta wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Menawi tumrap manah kula piyambak kula ikhlas lahir batin tinimbang kula kedah wisuh dhateng ludiaripun sederek. Aluwung sak mangke Pandhawa mboten kagungan negari miwah Pandhawa mboten mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda mboten menapa-menapa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Yayi Prabu Punta kadangmu wis paring dawuh kaya mengkono tegese wis muspra tanpa guna nggonipun Kakang Budidaya golek ya kuwi werda citap soro ing kemot kodrat Bratayuda Jaya binangun. Nyatane tak lakoni kaya ngapa Yayi Prabu Puntadewa sajake ora kersa yen to nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mula Yayi, wektu dina iki pun Kakang wis pasrah. Aku wis ora iso duwe penemu apa-apa merga ingkang bakal nglakoni ora gelem nglakoni perang Bratayuda. Pedah apa nggonku tansah ngajak-ajaki marang para Pandhawa? Pedah apa nggonku tansah mecut marang ati ning para Pandhawa yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora kersa nglakoni Bratayuda Jaya binangun? Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen manut karo rasaku, apa sing dikendhikake karo mbarep kakangku kuwi? Ngugemi beneri dhewe ning ora beneri wong akeh. Lho, tegese beneri dhewe kuwi bener tumrap awake dhewe ning kurang bener tumrap wong liya. Kok si Adi iso matur kaya mengkono? Ya, mergo mbarep kakangku ora mikir marang kahanane Werkudara lan Janaka. Kok ora mikir marang kahananmu? Mbarep kakangku kudune ngerti yen to Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur sak karepe dhewe. Bratayuda kuwi ora perang dudu perang ingkang
dadi sarana mateni sak pepadane nanging kuwi perang kodrating jagat. Perang sing wis dikodratke dening para dewa, perang kudu kelakon. Jroning Bratayuda kuwi bakal katondo sapa sing utang bakale nyaur, sapa sing ilih bakare ngulihake. Sapa sing duwe sumpah punagi bakal ilang ana ing Bratayuda. Tegese mbarep kakang yen ora gelem nglakoni Bratayuda. Mung siji wong sing dadi jalaran tumangkaring Bratayuda, tumangkaring Angkara murka ana ing jagat ora li kejaba mung mbarep kakangku. Werkudara, hawa. Apa Siadi Mentala nyumurupi muncrating marusaka dadaning sedulur? Yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa wewarah nambik pitutur becik dasare kebegan watak Angkara murka. Wah, Werkudara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ngambek Angkara murka. Dimas, wong urip ana ing alam padang kuwi kudu kebak tresna asih. Nadyan Kaka Prabu Duryudana kuwi kalebutan sah dak sia marang para Pandhawa. Nanging tumrap aku luwe becik menehi pangapura wong kang wis tumindak ala marang awake dhewe. Tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga. Yen tumrap kowe kaya ngono, nanging tumrap aku ora. Apa to jalarane dene Siadi paring dawuh kaya mengkono? Mbarep kakangku, kowe galingan jaman sesukan dadu. Apa kowe ora kelingan? Bojomu Mbak Yuku Wara Drupadi diwirang-wirangke karo Dursasana, diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sewijining garwa Nalendra. Nganti diirang-irang isin nganti tekaning pati Drupadi karo Mbak Yuku nggone ngrasake nganti kewetu ucape Werkudara. Ora lega rasane atiku yen besok jroning Bratayuda ora ngombe gedhe Dursasana sing angka pindho. Marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara. Kabeh wis tak ucapake. Yen bareng kakangku ora kersa nglakoni Bratayuda, tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang. Kowe nyengsarake aku. Mung dupeh perkara kowe ora mentala karo para Kurawa. Yen pancen bareng kakangku ora mentala karo Kurawa, kowe ora usah dadak tumandang karya. Aku karo jlamprong sing saguh ngentekke Kurawa 100 cacahe. Hidup-hidup ngleksanake dawing dewa ya kuwi ngisas Angkara murka. Yayi, kula nuwun pangapunten. Menapa ingin dipun aturaken kadang paduka pun Werkudara menika kepara saestu? Ingkang sepisan, Bratayuda menika sanes perang ampyak awur-awur nanging perang ingkang mawi tatanan. Tegesipun salebeting Bratayuda menika badhe katondo sapa ingkang nandur becik tukule bakal apik, nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh. Angkara murka yang setama gedek satema kedadipun sirnakaken. Mila ingkang sakmenika yayi, kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lalampahanipun para kadang sampun ngantos paduka menika gegeki dhateng pemanggih piyambak. Menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Werkudara Arjuna ingkang sekawit marambah makaping aturipun dhateng ngroko ing Darawati bilih piyambakipun adreng nglakoni Bratayuda jaya binangun. Nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Yayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka nglampahi perang ageng Bratayuda menika yayi. Butuh Prabu. Wonten dawuh Kanjeng Eyang. Anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinodrat marang panguwasaning dat Kang Murwengdat. Elinga. Bratayuda jaya binangun kuwi nadyan Pandhawa lan Kurawa durung lair. Nanging dewa wis ngudratake. Mula ana tetembungan kridaning atitanku mbedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis sing kang kawasa. Mula to coba eling-elingen. Pandhawa kudu mungsu kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang ya kuwi para Sata Kurawa ora. Nanging tetep ana ing atimu, tetep ana ing rasamu Pandhawa dadi utusane adil. Dadi utusaning para dewa ngisas Angkara murka ya kuwi para Sata Kurawa sebab Angkara murkaning Duryudana lan sakurawane kuwi ora bakal ilang lamun ora bareng karo Kang Sinandangan. Dadi yen putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem nglakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur. Kang mangkono padha karo putu Puntadewa kuwi padha karo orang leksanani marang dawing para dewa
lan ora ngleksanakake apa ing dadi kodrating para Jawata. Putu Prabu, wong sing selak kelawan kodrate mau ateges selak karo uripe. Wong sing selak karo uripe ateges uripe ora ketrima karo sing kuwasa. Wong yen ora ketrima uripe karo sing kuwasa kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa Putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padang nanging tanpa kanugrahan, tanpa entuk apa-apa nggon Putu tumindak apik ana ing ngalam donya iki, Putu Dewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Nalendra Mekmarwa sing sang katrikumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kiri-kiri pronang kono magawe gelar Oh. Duh Kanjeng Eyang Semban kula. Kanjeng Eyang Pengayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan Eyang Durgandana. Sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana. Sasampunipun ingkang wayah midhanget sabdanipun Maduka Kanjeng Eyang Matsopati tumunten ginugah raosipun pun Punta Dewa. Ingkang sak mangke kula nampung dederek kersanipun kadang-kadang kula pun Werkudara Janaka miwah kembar menawi sami adreng anggenipun badhe nglampahi Brata Yuda Jaya Binangun. Namung semanten kula tasih nyuwun gungan dhateng Paduka Kanjeng Eyang biye. Putu Prabu Punta Dewa kepiye? Nyuwun apa marang pun Eyang? Supados sak mangke dipun tanjihaken sepisan malih babakan negaring Astina kelawan Ngendra Prasta sak jajanipun. Sranane. Srananipun kedah angutus dhateng duta pamungkas sing Pandhawa. Menawi duta ingkang pamungkas menika mangke gagar wigar mboten saged angluluhaken penggalipun Yukaka Prabu Duryudana. Kacetha bilih Brata Yuda mboten badhe dipun sagedipun selaki. Pandhawa kedah nyabrang inggih menika banjir getih ingkang tuwuh saking dadanipun para Kurawa Kanjeng Eyang. Mengguno Putu Prabu inggih Kanjeng Eyang. Ila dalah jagat wa Bathara Kresna wonten dawuh Eyang. Wis ana trontong-trontong sulaing pepadhang. Ewa dene Putu Prabu, kadangmu Punta Dewa isih nyuwun gungan. Iye kula sampun mangertos. Namung sak mangke lajeng sinten ingkang kedah kapatah minangka dados duta pengawakaning para Pandhawa? Sowan dhateng negari Ngastina nanjaken dhateng Yayi Prabu Duryudana. Werkudara Majapati kake kuwi mara runa penemu sapa ingkang mantes? Ora ana liya mung kejaba Kresna kakangku. Semanten ugi ingkang rayipun pamadya mboten wonten sanes kejawi namung Kakang Prabu Ndarawati ingkang pantes minangka dados duta pengawakaning Pandhawa nanjihaken anjabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sak jajanipun. Kresna, wonten dawuh. Piye Putu Prabu? Gandeng sampun dipun pitados kalian ngadang kula sedayanipun Werkudara Janaka miwah kembar. Samangke kula nampung sendika ndherek. Malah samangke dinten menika ugi yang sampun ngantos kedangon kula sowan wonten negaring Wirata. Kelilanana kula nyuwun pamit bidal dhateng negaring Ngastina. Usik aja kesusu Putu Prabu. Sira Putu Prabu Kresna nyuwun wadya bala supaya nderekake marang jengkarmu. Namung kula kan kadang kula dimasetyaki ingkang sakmangke badhe kula kanthi minangka kusir. Sumados enggal prapta wonten negaring Ngastina. Ora nganti wadya bala. Kula kinten boten perlu kula ngadhenaken sangganing para wadya bala. Yen nganti eneng apa-apa ingkang bakal tumanduk marang Putu Prabu Ndarawati. Eyang, kula sampun mangertos dhateng watak wantunipun para Kurawa. Mila kula kedah prayitna ingkang ngatos-atos. Namung panjurung pamuji pangestunipun Maduka Kanjeng Eyang kemawon ingkang kula suwun mugi ingkang wayah ing Ndarawati saged lebda ing karya. Putu Prabu Ndarawati, ndak pepuji ngersaning Wang Mahanasa muga-muga nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sak laku jantramu.
Widodo nganti kowe bali ning negara Wirata, nok-nok ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Haji, kula nyuwun pamit Koko Prabu. Sepisan malih kula suwun kanthi sanget sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu. Kepareng ngamletikaken geni memungsuanipun Kurawa lan Pandhawa. Menawi saged kedadipun jumsarana aris, Koko Prabu pun Duryudana saged maringaken negaring Hastina lan Indraprastha kelawan para Pandhawa. Inggih mangke gampil. Werkudara aku njaluk pamit ya, Di. Sing ati-ati Kresna kakangku. Perkara iki pasrahke sawutuhe marang Kresna kakangku. Arjuna pun kakang nyuwun pamit. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Kowe titip apa? Inggih boten titip menapa-menapa. Iki aku arep ning Hastina lho. Inggih. Iki aku arep ning Hastina mumpung ana kalodhangan, kowe weling apa? Kowe weling rembug apa? Apa titip layang apa piye? Mboten. Koko Prabu menika kok sajaipun Cubriya kalian kula. Lho, ora jeneng Cubriya. Lah wong aku iki wis ngerti karo lagak-lagianmu to. Kowe iki nyimpen mutiara ning Hastina to. Dikira aku ora ngerti. Nggih, benjang mawon. Ora saiki, mboten. Benjang kemawon. Wah, aja mbok tari. Janaka malah mbok tari sing werna-werna ndang mangkat to, aja nganti kesuwen. Setyaki, wonten timbalan. Cawisna titian ingsun Kyai Jaladara. Pun kakang menuh dadi pengawakaning para Pandhawa budhal marang negara Hastina. Nanjihaken negara marang Yai Prabu Duryudana yen pancen Yai Prabu Duryudana iki mengko cukeng adreng ngukuhi Hastina lan Indraprastha ora bakal bisa dibusek meneh, bakal lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ndherekaken eyang kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Putu Prabu Ndarawati. Nggih wonten dawuh Kanjeng Eyang. Marem penggaling yang ing Wirata. Sawise Putu Prabu paring dawuh yen to sarujuk utusan kelawan Putu Prabu Ndarawati minangka dadi pengawakaning para Pandhawa. Ya kuwi njabel negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane. Namung estunipun raos sing manah kula mboten mentala badhe nyumurupi dumados sing pinten-pinten kurban.
ingkang badhe dumawah wonten ing Bratayuda jer menika kadang piyambak tuwin para Pandhawa mboten badhe lair batos mentala dhateng para pepundhen sesepuh ingkang sakmangke badhe dados senopati ning para Kurawa. Puntadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang, perkara iki aja mbok batin sarta perkara iki aja nganti gumana musik ana ing penggaling Putu Prabu Ngamarta sebab yen to mbok pitung-pitung pancen abot lumadining Bratayuda nang ngerti yo iki perang suci iki kisah sing angkara murka iki katondo jagat bakal babar donya anyar ingkang kabak kebak ing katentreman sawise para Kurawa tumpes tapis tanpa sisa mula perkara perang iki mengko Sira Putu Prabu yen perlu ora usah dadak melu maju ana ing pabaratan. Ndak kira putuku Werkudara lan Arjuna apa dene kabeh nalindra-nalindra ingkang wis padha manunggal kalan para Pandhawa, nalindra-nalindra suruhan ingkang saguh minangka dadi cagak tuwaing para Pandhawa. Inggih, Kanjeng Eyang. Menawi ngaten pangandika Maduka ingkang wayah namung sendika ndederek. Wis mbarep Kakang ora usah melu-melu. Yen pancen mengko Kresna kakangku ora kelakon jabel negara Ngastina lan Kendra Prasta. Aku ingkang bakal sagu wisuh gedhe dulur-dulurku Kurawa. Merga apa sing dadi ngendikane iki Matsopati kakekku Duryudana lan sak kurawane kuwi ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandangan tegese yen to Kurawa lan Duryudana isih urip. Jagat iki bakal tumangkar wong-wong watak angkara murka ingkang bakal ngubar jagat saisine. Mula perkara perang pasrahno aku karo Janaka wirasa melu-melu. Kowe tenguk-tenguk wae. Nyawang. Iya Dimas Werkudara. Pun ngakang mung manut apa kang dadi karsaning sira yayi. Gamang ngono punta diwayu. Ndak kanthi manjing jroning Datulaya. Sinambi Kembul Bujana angarantam kalawan lumakuning lelakon ingkang bakal kelakon. Inggih Kanjeng Eyang, ingkang maya namung sendika ndederek. Werkudara, Matsopati kakekku piye? Tatanan para prajurit senopati Nalindra Suruhan lan kabeh punggawa nayaka ingkang padha samapta ing gati sawiga ing diri. Ingkang kabeh wis padha melang-melang dadane. Ingkang wis padha claprang gumbalane darbe niat bantu kelawan para Pandhawa. Yo ngestoke dawuh. Semono uga Arjuna. Inggih, ngestu padha dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Kaya wis ora ana dawuh maneh, arakamu bakal ndak kanthi manjing dekedhatoning Wirata. Inggih, namung sendika ndederek. Budhalo kang padha sebo ingsun kundur kedhaton Arjuna apa dene Werkudara. Maksud argi hakeku ngestahake dawuh. Inggih, Eyang Durgan tulung estu padha dawuh Paduka Kanjeng Eyang Durgan duning Wirata. Purna gatine mananggilan. Sarta sukutur kedhaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadraken sanggaring Prumban Cethi manggung ketanggung Joko Paloloro. Ingkang samya ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Thank you.
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Iki sowan menyang endi, Mak? Iki sowan menyang Rumah Sakit Umum Sarjito. Oh, sapa sing arep opnam? Kose to. Aja ngawur iki ora kok perkara sowan mrene iki arep priksa iki ora ning didhawuhi dening para bapak-bapak. Minangka dadi punggawa ana ing Rumah Sakit Umum Sarjito. Iki milat sing kaping 38. Iya. Ulang tahun sing kaping 38 no. Alhamdulillah. Iya, panjenengane Bapak Direktur Dr. Sarjito kene panjenengane Bapak Dr. Dr. Darwito SH SPBONK dalam kurung K. Kabotan iki no. Iya. Wah, ayo pangkat kok dhuwur anu kanthi akeh banget kaya ngene iki. Dek mben nimbali karo awake dhewe taun kepungkur. Iya. Taun kepungkur lakoni Rama Tambak. Iya. Aku wis ngelingke karo panjenengane, ampun niku Pak Dokter. Mangke nek Rama Tambak niku Jawah. Wo. Sewengi udan bubut nok wis. Iya. Ora nganggo terang ya, Mak. Ora nganggo terang, aku medun mayang ki wis pesimis sesuk sengara dundang meneh. Iya. Ning nyatane panjenengane Mas Banu ya rawuh meneh. Lah iki panjenengane Bapak Dr. Darwito SH ya tak singkat bae. Heeh. Kemarang nimbali meneh no, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kejaba saka iki pasugatan dinggo milat ke-38 Rumah Sakit Umum Sarjito uga iki mengeti ulang taune panjenengane Bapak Dr. Darwito SH SPO sing wis ulang tahun tanggal 3 Februari. Oh, ngono ya, Mak. Iya, tanggal 3 Februari ngono. Ya. Panjenengane ulang tahun ngaturake panuwun uga kanggo panjenengane Dr. Rukmono SPOG. Kandungan Kebidanan Direktur Medis dan Keperawatan, uga Dr. Rini Sunaring Tias Sunaring Putri, Direktur Umum Operasional, Dr. Nusanti, Direktur SDM dan Pendidikan. Amir panjenengane Bapak Amir Ahamsah Direktur Keuangan ngaturaken panuwun kagem panjenengane. Iya. Sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe meneh no. Iya. Ning ya iki ana kabar sing panjenengane Bapak Dr. Darwito SH SPBONK. Iya. Aku nganti radong iki. Ya ora apa-apa. Iki panjenengane akhir Februari sesuk wis lengser li dadi direktur ana ing Rumah Sakit Sarjito. Wah iya. Ya sak dhewe nderek ndedonga, muga-muga sing neruske iki ngerti nyang budaya wayang ya no. Iya. Dadi ben taun iki tetep wayangan. Iya. Ora kok awake dhewe sing didhawuhi terus ki ora ganti dalang ya ora apa-apa. Sing penting kene iki wayangan no. Iya. Biyen dek wayangan pertama iki ya dikhawatirke ganggu para pasien mergo samping kuwi nganu jeneng iki unit gawat darurat. Iya. Mula salone mbiyen kon ngedhepke ngalor kabeh. Ning jebul kleru penemune para dokter-dokter iki kleru. Iya. Pasien iki malah rumangsa seneng. Sewengi ora ngrasake lara mergo krungu swara gamelan. Oh iya to. Jarene, "Walah iki pancen bejaku nang kene iki mula terus nimbali meneh. Syukur bage setahun pindho ya, Nak." Iya. Men supaya pasiene ngindang do sehat. Iya. Mergo sing diangkah ki pancen ya kene iki papan kanggo penyembuhan para dokter-dokter para akeh banget sing ahli mata. Iya, ahli apa wae kabeh mlumpuk eneng kene ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan penyane penyembuh Dr. Darwito SH sing wis akeh membuat perubahan ana ing Rumah Sakit Umum Sarjito kaya dek taun wingi diterapkan ya kuwi kanthi basa Jawa sing alus. Oh iya. Saiki wis digunakake terus jero ana ing ruangan kono wis diwenehi kedai jamu tradisional. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa upama ya, Nak. Ya, muga-muga kabeh iso diteruske. Kagem para besok ingkang padha paring anu sing iso padha ganti. Ya. Panjenengane Bapak Darwito ya, Mak. Iya. Kanca-kanca ayo. Iki mau Pak Darwito lan para staf kedokteran kabeh jare arep kepareng nyekar. Oh iya. Mau ngarep nembang kok judule ora dong. Iya. Lah kok ora dong? Duduke aku cakepane. Niki napa Mas Dalang? Oh niku lumbung desa karo
caping gunung. Lah iki sing arep kepareng nyekar kur. Monggo Pak Darwito sinten sing kepareng ajeng didhawuhi minggah wonten panggung? Sepote apa? Sepote pelok, Mas. Anu happy birthday. Selamat ulamat ulang tahun kae kagem Pak Darwito. Monggo, yo dados. Monggo, Pak. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun Dokter Darwito. Ayo semangat tahun, selamat ulang pisan, Gas. Selamat ulang tahun bagi sejaya. Wah, pokoknya tenan. Iya. Piyai semene kok sarapane bokong kabeh. Bokong piye? Lah nek nyontek ira ya mesti ngon bokong to. Iya. Oke, ra jamak-jamak. Monggo Bu, dipun jejer mboten napa-napa, dipun jejer mboten napa-napa. Nah, matur sembah nuwun. Iya. Nggih. Monggo sinten ing bareng-bareng pangandikan, Pak. Pak Darwito menapa? Nggih. Matur nuwun Kiseno, artinya Sonogro ini adalah niki badhe nembang bareng-bareng bahwa niki pesta yaitu untuk ulang tahun. Nggih. Napa Bu Hendri? Lumbung Desa kersane. Lumbung Desa, nggih. Wis mesti bliru iki mbok yakin. Lumbung. Biasane ora tau nembang, ora ana wong dokter nyuntik kok mbukak kathok karo Lumbung Desa. Ah tenek kejeron. Iya. Ning mboten apa-apa menika kula remen, remen sangat. Ya, kersa ngapalke Lumbung Desa. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Ayo, Cok. Kalau ibu-ibu waranggana dibantu nggih, dibantu. Ya, dibantu men padha cetha. Dibukani saka bonang utawa apa? Ya, mengko terus mlebu neng apa jenenge iki neng tembang Lumbung Desa. Mangga dados, Mas, yo. Inggil monggo Lumbung Desa pratani podo makaryo ayo ni tumpu parinoto lesung nanda alu ayo yu podo nutu yen wis rampung
sepisan malih monggo. Rotean Mas. Lumbung desa protani pondo makaryo. Ayo di cukup pari noto lesung nyanda alu. Ayo yu pondo nutu yang disambung nuli ada. Matur sembah nuwun. Tasih wonten Pak Darwito? Sampun. Oh, sampun menika. Ketingali wau wonten cakep Pak. Napa? Lesung Jembenglung. Napa? Lesung Jembenglung ta? Oh, Lesung Jembenglung. Nggih, monggo. Ya. Lesung Jembenglung. Limbalan. Nggih, ngaten menika. Lesung Jembenglung. Maneker manungkung ngumandang ngebeki sak jroning pratesan tok tok tek tok tok kum tok tok tek tok tok kum tok tok tek tok tok kum tok tok tek tok tek tok selop ngagem iringan ya siap monggo anggere ana sing kleru aku sing nyuntik monggo yo dados yo siap. Demensia. Yuk. Lesung Jumenglung, suimbal imbalan. Lesung Jumenglung, pada termanungkung, kumandang ngebak isa. Tepuk tangan kagem Bapak-bapak. Nggih, matur sembah nuwun Pak Darwito, Pak Rukmono, Ibu Rini, Sunaring Putri. Iya, biayane sing endi? Aku ya urung paham. Wong kowe ora apal kok ya ana jeneng dalang ki ngapalke lakon. Monggo katuran mandhap mbok setunggal nggih. Iya, Mbah, jan nyenengke nok. Iya. Tenan sing jeneng iso nembang kuwi iso marai ngefreske pikiran kok. Iya. Ngono ya. Iya, nek kurang nembang terus tiba-tiba nembang dhewe mongko bengak-bengok aidan. Ha iya. Bener. Matur sembah nuwun tanpa upama. Wah. Semene kok dokter kabeh. Ha iya. Ahli mata. Ahli penyakit dalam. Penyakit luar ana ora? Ono.
ahli penyakit kulit ki penyakit luar. Ahli sapi turute werna-werna akeh pokoke mak. Iya. Kejaba saka kuwi iki rumah sakit umum Sarjito uga ngrawuhake bintang tamu loro no. Ya, Mbak Apri kalau Mbak Mimin. Ya. Ngono ya mak. Iya. Iki nadyan to kaya ngene nanging wajib aja disingkir-singkirke no. Ya. Justru iki tak anggap sewijining pahlawan mergo panjenengane kuwi nuwun sewu nadyan to wujude kaya ngene ning pejuang kuya nuntun kanca-kancane dadi conto kanca-kancane ora kok panjenengane kuwi terus papan ana ing pinggir dalan ning ya kuwi ngulir budi ngasah kadewasan kabisane supaya iso dadi wujud kaya ngene iki no. Ya gegulang ning nggon seni gegulang ning nggon budaya lan sak piturute ngono ya mak. Iya. Ya apik wae. Iya. Mula awak dhewe wajib apresiasi karo Mbak Mimin, Mbak Apri iki. Ya. Pancen ya bener ngono nggih. Monggo langsung jumenengke mawon Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Ya. Kula mbok disuntik Mbak Limbuk. Lah punyan mau ngendi kok nek klek ibu-ibu sing nyanyi kleru badhe disuntik kula mawon sing mang suntik rasa dadak golek-golek pasien. Ora sudi aku nyuntik. Penyakitmu ora kecekel kok. Digoleki yo penyakit dalam yo ora ono penyakit. Kula niku lara niku lara tresno sakite niku. Tresno karo sapa? Panjenengan kok yo. Tresno karo aku. Nggih. Mbok ora sok aneh-aneh kowe kok ora. Ya, nang kene iki ana ahli kelamin lho. Hubunganipun napa? Hubunganipun menapa kok ya penjan kok dadak. Menika dokter komplit karo rumah sakit Sarjito. Lah nggih, rumah sakit umum. Dokter bedah wonten. Rumah sakit terbesar di Yogyakarta iki dipun Sarjito. Kok dadak diterangke enten dokter kelamin barang. Tur dasare mboten ming niku rumah sakit sing pendak taun mesti wayangan ki ya ming Sarjito liyane urung ana kok ngrasani. Nggih, tepuk tangan kagem Sarjito. Tahun kala wingi Sarjito ki wayangan ingkang ringin Pak Seno nyun pangapunten Bapak Ibu kula mboten saged sowan taun kemarin. Lha sebab ora dikon. Ora dikon kok. Lah mbok ya nyusul. Ya wektune. Iya, ya ora apa-apa nggih. Mengucapkan selamat milad ke 38 Rumah Sakit Umum Sarjito. Ya. Mbak Mimin, Mbak Apri. Ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Rumah Sakit Sarjito ingkang kaping 38. Mugi-mugi tansah samsaya rumah ketangganipun nglayani masyarakat, mengabdi kagem masyarakat. Sing mertamba ning kene enggal pinaringan sehat Bagas Waras kaya wingi nguni dengan senyuman yang luar biasa dari seluruh staf dokter, perawat lan jonipun mulai dari tukang parkir kabeh dengan senyuman tersugesti pasien cepat sembuh. Iya, betul kaya iki sing soalé kan dari medis uga dari psikologisnya. Oh iya, ternyata Pak Dokter iki ramah ora meden-medeni tapi memberikan motivasi satemah durung sida disuntik wis mari lho. Ning ya werna-werna karang ya nuwun sewu sifat nika werna-werna. Ana lho dokter sing gaweane meden-medeni ya akeh. Kok meden-medeni pripun? Wah ya wis ora niki mripat kula kenging napa, Dok? Ambuh ora delok engkas picak. Ana lho kaya ngono kuwi tergantung sifatnya masing-masing tapi nek ning Sarjito mboten mergi Pak Darwito menika direktur Rumah Sakit Umum Sarjito menika wiwit tahun kemarin sampun menerapkan bahwa kedah menggunakan bahasa Jawa yang halus supaya iso pasien ki iso tenang upama ana pasien sing gereng-gereng menika ya kenging menapa Pak dos pundi raosipun wonten pundi sakit nggih mangke rak mboten dipun ampet nah kuwi cara-cara Pak Darwito kersane kaya ngono kuwi. Sugestinipun dados lan sihatipun. Mbah kang dirakaken sinten? Payahe pinten? Putune pira, Mbah? Lho terus ditekoni putune seger mbrambyang nganti lali larane lho. Upama aku lahiran ngono terus sing ngeyem-yemi piye, Lek? Heh. Kok sik kok kowe lahiran ki metu ciduk apa kuwi? Lah ming upama. Upama. Sih, Nduk, iki luar biasa. Luar biasane. Pagelaran wayang iki juga bertepatan dengan ulang tahun penyanyipun Bapak Darwito, Bapak Direktur utama. Dados menika mbok bilih rena ing penggalih Bapak Direktur menawi kala wau formil sak menika ingkang boten formil kang santai katuran pinarak minggah pepanggungan. Yo.
Ulang tahun. Nggih, mboten napa-napa. Ya, mek Pak Darwito Kersa. Ya, mboten napa-napa. Ya, ya. Nek kowe arep do priksa ya sisan bae. Priksa. Nggih, mangga. Yo, saiki diringi cara ketoprak ana. Turuk, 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 turuk. Mbak Mimin, Mbak Apri. Si, menika badhe wonten adicara tiup lilin rumiyin. Oh, lah nggih. Ya, matur sembah nuwun. Tiup lilin kagem yuswa pinten, Mbak? Saged mboten korekipun kula ampili korek kula. Lah kok kan dekorek to, Pri? Saged mboten? Oh, mboten oh, Pak diakan. Pun. Ayo nek wong wedok sok ngobong pom bensin ya. Sumbunipun Bapak nyen sewu. Astanipun kok ya. Allah. Kesenggol karo Pak Dokter kok ya tanganku jeneng. Pun mang suntik cengele mawon iki. Jere tangan kula kesenggol kok ya durung serapung kok ya. Aleman tenan. Nyen sewu kula kang ngersaken pesampun sih. Mangga. Dipuniringi cogang saran. Ya, sesampunipun tiup lilin. Lilin. Tiup lilin. Matur nuwun, Kiseno. Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Mbak Apri, dan niko nggih, matur nuwun sangat. Kula mboten saged ngomong kata-kata, tapi semoga semuanya bahagia untuk semuanya, bukan untuk diri saya, semuanya. Makasih, matur nuwun sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun sekedap kula badhe matur, Pak. Nggih, nggih pripun kula. Gandeng pinjang Februari menika Bapak Purno. Nggih. Ampun ngantos kesupen dipun welingaken kagem ingkang ganti. Oke. Oke. Taun ngajeng menika wayangan itu. Tetep ringgitan ngoten, Cek. Terus. Sampun-sampun ya. Oh, siap. Sampun. Yehu. Lan nggih sesuatu kebaikan menika dipun terusaken mboten ta? Estafet aku. Lek dhewe katut ora. Ya katut to, ora katut ya piye wis paketan karo Pak Sino kok. Mangga dipun tiup, Pak. Ampun, mboten kaliyo sing tak keploki wae. Nggih. Tepuk tangan kagem Pak Dokter Darwito. Semoga panjang umur, sehat. Ya. Niko ulang tahunipun untuk para penonton. Oh, nggih, monggo. Anu apa Kak rutinipun pun bagi kali. Oh, lah nek semanten kathah ya cilik-cilik wae ndulit wae ndulit. Ben rata. Oke. Ora usah ben monggo. Nggih, monggo. Nanti dipotong-potong to. Nah, potong-potong to. Nggih. Matur nuwun. Kesana. Nggih, Pak. Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Apri. Nggih. Sembah nuwun Pak Darwito, mugi-mugi panjang yuswa. Amin, ayem tentrem. Ya barokah. Amin. Ya. Ketikane sithik ulang tahun ini bukan hanya untuk saya tapi untuk semua penonton. Kebahagiaan ini tidak hanya untuk saya tapi untuk semuanya. Luar biasa. Mergo sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat makhluk yang lainnya. Mergo lah dadi dari tembung sekelimah ku mak manane luar biasa. Jeruh banget. Jeruh banget. Aja kowe agak iso tuku ali-ali 2 grame tanggamu sak desa tok pameri. Lha ya ben ngerti kok. Lho iki pamer beda karo berbagi iki beda. Nggih. Pak Sino sawetawis dangu mboten pinanggih panjenengan kapan raos sing manah kula. Aku ora. Ya syukur kowe. Mula mbok ya ora lanyu-lanyu. Pak Sino nek kon babakan pedalangan ya ramah itu. Mumpuni. Nek babakan kesehatan kalah karo dokter-dokter. Lho, iku sik aja salah. Aku mlebu ruangan kono mau sing dibahas. Ya, sing dibahas iki aku dianggap makhluk luar biasa. Kok saged? Pak dokter nganti bingung menganalisa awakku iki nganti bingung. Contenipun? Patang sasi mbladek tanpa leren, limang sasi mbladek tanpa leren. Nganti ditakoni sebetulnya itu
rahasianya apa? Loh, dokter wis takon rahasiane kok. Ha, kan tek Pak dokter. Orang geleleng. Pak dokter yang tek tanya gek jamune iki sapa? Lah iya aku jamune iki sapa jamune iki apa kok? Oh, apa? Apa? Nek jamune apa? Dokter pirsa lho, dokter. Oh, nek watuk ku obate iki, jamune iki. Oh, nek pilek ki obate iki. Nek lara weteng obate iki dokter pirsa. Nek jamune sapa kan sing ngerti kula dhewe. Pun sakniki men padha penake mang aku mawon. Ora iki serius tenan. Lagi Pak Darwito mau paring dawuh karo aku. Saya itu melek sewengi wile nyaur kudu pirang-pirang dino. Kok Masino kok kuat? Lah ini enggak saya enggak tahu Pak. Mungkin tubuh saya ini wis kewalik aku yo. Nek awan kula malah kudune turu, nek bengi malah kelayapan kula. Iya, nyambut gawe yo Mak, nyambut gawe. Dadi yo metabolisme tubuh itu sudah terbalik. Terbiasa, waduh. Seperti itu. Metabolisme iki apa Mak? Ya wis padha karo metamorfose. Gayamu. Aduh. Sembah nuwun ngremenaken dan Pak Darwito ini pencetus pertama di rumah sakit berani mengadakan wayangan atau pergelaran luar biasa Bapak direktur yang budaya nggih muga-muga ya kabeh nular muga terus rumah sakit liyane iki wayangan mergo nuwun sewu swara gamelan iki terapi. Oh iya ya Mak iya nek sing jeneng wong lara lagi bar dioperasi priye krasa iki nek sepi ya ming ning gandeng ana wayang terus do ilang larane. Lah nggih lara ki diterapi karo musik. Aku kan zaman keguguran kan rasake lara bareng diterapi karo swara musik-musik. Ora keguguran to, kejugrukan. Nggih. Mboten, tapi apapun itu kita patut bangga ya Nduk, nek Pak Sino jelas kualitasnya luar biasa. Kita manusia yang dianggap sebelah mata ini ditampikan di saya wonten keluarga besar Sarjito menika anugerah yang tidak terhingga. Pengen menjadi kepanjangan Gusti Allah untuk memilih kita menjadi contoh yang lain. Nek sing menganggap kita itu sebelah mata, sesuk kudu diperiksake ning Sarjito E Center. Nah, dadi ning kono nek pusat pelayanan mata karo tangkok kornea mata kuwi keunggulan Sarjito ning kono kuwi. Oh, dadi nek sing menganggap di sebelah mata diperiksake ning Sarjito. Heeh. Tenan kok Mbak ning ya panjen ya sampean ku pejuang tenan. Ya. Kula tahu lho ditimbali enten Jakarta niku wis dipesen bintang tamune Mimin Apri. Ning penjerek wonten sebagian sing mboten matuk. Ngantos teng telepon niku debat kali kula. Kok sampean kok kuasane ngungkuli sing gawe urip to? Sing gawe urip niku mboten beda-bedake titahe kok sampean beda-bedake titahe niku tegese sampean niku mbahne sing gawe urip napa taune? Meneng ceplakep mboten. Dadi nuwun sewu ya sampeyan niku malah tak anggap seorang pejuang. Sampeyan kudu iso nuntun rekan-rekan sampeyan kembali kepada jalan yang benar, kembali apa jeneng iki berpikir berprofesi selain sampeyan tapi yang berprofesi yang baik. Entah itu di seni atau budaya atau apa yang lainnya niku kudu dituntun kaya ngoten niku. Ya panjen bener ya Mak. Iya. Perjuangane Pak Seno kaya ngono kuwi lho lek karo awake dhewe. Awak ya kudu istiqomah wis ratu neko-neko pri aja sampean gawean lawas wis dilereni wis aja ngono. Pak Sino memperjuangkan. Lho aku nek nganti ngerti nganti ngerti sampean dandan katok cekak ning pinggir dalan tak plinteng diase nang. Ae Apri kae wah bangsat elek aku. Bangsat elek saya golek gon. Aja ning dalan. Maksud iki gon Gon kamu sudah tidak layak di tempat itu, Gon sing bener ngono lho. Ayo kembali kepada jalan yang benar. Wong iki kudu wedi karo Gusti Allah, dadi ngibadah dan dengan keimanan yang kuat ki kemungkinan untuk melakukan hal-hal yang negatif ki iso diminimalisir lho. Entenge iman kuwi. Iman memang tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ngomong paling gampang lakoni angel. Mergo sak perangan kanca-kanca ana sing faktor ekonomi, ana sing faktor neko-neko dan lain-lain itu kita tidak melulu langsung menyalahkan Jokowi kleru tapi iso digiring sidik boko sidik menjadi pribadi yang lebih baik. Tuhan tidak akan merubah nasib kamunya kalau kamunya tidak mau merubahnya sendiri. Betul. Wis ngunupi apa yang kita lakukan dianggap apa alhamdulillah wadane Allah ya ditompo kanggo cambuk untuk menjadi lebih baik. Wis ngunu ayo no ya iki lho ning sampean wau story WA ne marai aku ngguyu tenan yakin asli wis tenan kula ngguyu dhewe marai sampean niku lho gawe story WA kok ya gandeng duwe manuk ra ketang cilik.
Ayo do Jumatan pun aku ini cah edian aku. Loh, kan iya. Nek, ayo kabeh Jumatan. Itu kan kita kesannya menggurui. Jadi saya belajar dari saya sendiri. Aku di manuk rakitang cilik, ayo Jumatan. Lah itu bisa menyimpulkan pada yang lain gitu loh. Jadi rata menghakimi, kowe salah, lho kleru kula, awak kula dhewe gandeng aku duwe rakitang cilik, ayo Jumatan. Lho, apa? Basamu mbok diperhalus ngono. Itu menunjukkan bahwa dia itu laki-laki. Lho, jane basamu ora ngono. Rakitang pleci cilik ya ora apa-apa. Menunjukkan bahwa dia itu laki-laki dan berkewajiban nindakake salat Jumat. Ate ngene kok reko-reko meteng barang iki itu rak sandiwara ning panggung. Ini nek sing Pak Sino seneng aku iki ora sandiwara tenan. Ya itu nek pengen meteng rene. Napa? Bayi tabung. Ning nek kowe tabung gas 3 kilo kae lho. Matur sembah nuwun dalam mimin onggo inggi menika rayi kula Princess Aprilia saged sowan silaturahim. Mbak Apri. Nggih. Ya menika wau wonten lebet wonten ingkang sampun ngasto seratan caping gunung mbok menawi badhe ngersakaken monggo dipun aturaken. Oh, ya suarane Mbak Apri ya, suarane Mbak Apri. Ya monggo. Ya alon-alon jenglenge aja seru-seru ca. Ya. Raga tuwa sing jenggleng. Ora raga tuwa, samping kuwi unit gawat darurat. Iya. Saben bengi nyawa hang ko kalonen rada seru sithik rampok kok dremak tremik. Iya. Santai wae ora apa-apa. Iya. Rada seru sithik Mas wong sing jenglenge penyanyi bit unggul tahan wereng tahan walang sangit kok nyong saben iki. Panduran kok. Matur nuwun lho Pak Banu sampun nyuwunaken kula ugi Bu Yayu wah kembaranku ora. So aku nek wis umur kaya Bu Yayu ngono kuwi aku jek cantik kaya Bu Yayu ngono kuwi ya ra kuwi. So ben aku kaya Bu Yayu ngono kuwi wis jenenge meskipun wis dungkap yuswa nek kelihatan cantik ngono kuwi ya. Lho, sampean ki ra ngono to. Kene-kene iki mau ana sing dokter ahli bedah. Sing wis siap kalau Mbak Mimin mau pengen operasi plastik wis sak niki kon golek ember sak oke-oke. Oh, tadi besok malah dadi ember lek ireng ngono kae malan. Lah, ini beda. Inilah kehebatan Mimin dibanding yang wanita yang lain. Iya bedanya. Kalau wanita yang lain nampak keriput sedikit, nampak hitam sedikit, nampak ada bercak sedikit, dipoles, dipuyuh, dipermak, didempul, main ketok nyeneng ke lawan jenis terpikat. Nek imane ra kuat, satemah iso ngliwang kehormatane. Beda dengan saya. Wajah cantik saya buat saya make up karakter seolah-olah menjadi tua atau jelek. Sehingga lawan jenis tidak suka dengan saya, sehingga kesucian saya tetap terjaga. Itu beda loh, itu visi misinya udah beda. Aku timbangan mereka tunggul dandani rai luwong dandani ati loh. Atimu, atimu apa? Maksudnya atiku piye carane jangan drengki, ojo iri, ojo serai, ojo gampang fitnah, jangan gibah community. Belum balang-balang dalam kebajikan. Nek kula mung ngateni kok urip pira kuwi to, Pak. Ketungkul dandani rai ning atine ra didandani. Nganti lali dandani ati. Kula iki kula jaga banget kula. Arep apa to, Pri? Nek saiki aku kan gulu apa? Populer wis populer. Wah, iya. Mantap. Bondo ngerti dhewe sertifikatku 12 senggon. Mantap. Mobil 18, wong siji di mobil siji wis cukup kok dadak 18. Lah kuwi kabeh. Dadi aku nang kene gertak nggo srawung, Bapak saestri ngomong silaturahmi. Sing klaru ki Pak Banu dadak tekon pira barang ngono lho. Mbak Mimin monggo sowan wonten rumah sakit Sarjito mbok menawi mengke tangga sedulur sedulur penyan betahake kerepotan rak mesti njuk tulung Sarjito sakniki kula nyuwun tulung panjenengan monggo silaturahim atau sesuai dengan hadis Rasulullah dari Abu Hurairah. Piye unine? Sok-sopo sing percaya marang Allah lan hari akhir monggo gelem silaturahmi, sok-sopo sing percaya marang Allah lan hari akhir, silaturahmi iki manjangke yuswa nyaketke rejeki. Kleru sak klimah penyan Pak Jane mang silaturahmi, wis penak hitungane malah tak tekon pinten ya tak jawab 12 juta. 12 juta karo dilatih diesel wae. Wong Jawa langsung mbok jawab 12 juta. Wong Jawa niku ampun ali jawane. Sukimen kok dilawan.
Wis bacot dilur Rasuta terus ACC. Ayo nah. Yen memajang hamong karo janur kuning. Ya. Ya. Rasa tanggung-tanggung lek nek jenggleng. Totalitas no apa? Nek cara UGD kok. Kok sak. Tidak usah totalitas segala sesuatu kalau bekerja jangan setengah-setengah. Oh, no ya. Kembang wae wetang gunung. Hop, yeah. Gusti Allah ki nek arep merubah nasibe wong ki ming sak det sak nyet. Iya. Contone suarane Mbak Apri sing apike kaya ngono mbiyen nang dalan gaweane ming ingin ku teriak. Saiki bareng wis gelem caping gunung wah, mbiyen ki ming pol 500 kilo saiki wis tekan yutan puluhan juta. Iya ya Mak, iya memanfaatkan suara yang bagus. Lah ya iki petingane Apri nang kene. Nek Mimin mbuh kae nggo napa aku ra. Umuk nek niku. Lah kowe iki kan wis sertifikatmu pira? 18. 18. Mobilmu pira? 13. Kuwi rak gur upama. Ngono kok. Semampuanmu cahe kapasitas sendiri-sendiri. Pak Seno ahli di bidang seni, mahligine seni pedalangan. Kowe iso sinden suaramu becik. Kaya ndo Elisa iki kejaba pinter sekolah ya dalange ya hebat, dia juga sing yo hebat. Dia juga intelektualitasnya tinggi. Nek kaya aku rak menang ayu. Dene dhewe-dhewe porsine dhewe-dhewe dan ora eto meri. Soale wis wong dhewe porsine dhewe-dhewe. Kalau ayumu karo ayuku beda. Bedane ana sing wong seneng ayu cilik mungil kaya ngene, ana wong sing gila nyamang wong cilik. Aku nak randu bojo lemu trimo ora lho ya ana lho lho ngono ki lho beda itu subjektif nek soal cantik itu iya. Tapi kalayak lame memang mengatakan nek mungile mungili Apri ning ayune ayu Mimin kuwi wis kabeh masyarakat kalayak rame wis nyampaikan ngono kuwi hidup umuk pacitin sirwi je ketane barang ya menarik iya menarik becak panas udan panas udan aling-aling ya kanca-kanca ya misowa capek gunung ya terus ayo lek aku tak ke suarane yo yo senior lah nggih monggo iya senior senior kok kula meneng ora ora mergo ra iso mergo kula ngemong gende ada generasi penerus sing luari basa nek aku hijrah ning Jakarta ki kene wis mampu. Oh ngapa ning Jakarta tadi sopir Grab nih gue. Yo ape? Natian. Wedok lo, wedok. Wedok lo, bang wedok. Soro lanang gue, pak wedok, soro wedok. Nah iya. Soro lanangnya goneng Sarjito lo. Hon ngapak kau nyontek telai, pak. Natian. Waduh. Waduh. Kenapa ditertawakan? Waduh. Tengkok kok
kok ya cengkok kok ya. Bukan masalah itu saja. Lah piye? Suara apik sing ndek niki apik kabeh, tapi yang berkarakter. Lho itu enggak karakter. Iya. Itu yang mudah dikenal itu mempunyai karakter dan ciri khas. Karakter sinden senior kok. Lah, senior kok apik-apik kabeh. Iki senior po tuwa. Bosok. Innallaha ma'asolih. Lekas, lekas. Makanya orang bosok itu identik dengan dirubung laler, dirubung kewan-kewan. Padahal kalau cara ada langsung orang anggap aku ke uang. Anggap batang. Anggap aku batang. Gak gue terima orang. Tadi gue pisang gak gue, Gusti Allah. Rumah sakit, Sarjito itu kabar yang budidaya. Piyamri Farad sehat, bayi gue. Neng hak, gue mati ini, Gusti Allah. Kok gue masih ngarani aku bosok? Kowe keloro-loro to, Lek. Kok malah guyu. Beliau yang selama ini selalu kagumi. Tembunge sak klimah kuwi natoni aku. Kudune sedih kok mang guyu ki piye to kowe iki? Nangis. Oh, nah. Nyun sewu. Piye? Dosa apapun waton tobat nasuha di ngapura. Ning nek jenengan urung ana ijab kabul, urung ana ijab kabul njuk ngapura karo Dedek Mimin, jatah mlebu swarga. Ora bisa, ijek duwe dosa karo Mimin sing kowe njuk pangapura. Terus aku kudu ngapa? Njuk ngapura karo Mimin mergo ngunekke bosok kuwi mah. Salahku apa? Ngunekke Mimin bosok. Ah bosok ora. Ora. Nek ora bosok, aku lara ati. Lara ati. Aku ora bosok ning koklok. Kowe bisi elek. Ya apa? Jangan tak menyakiti kok. Orang ya Pak. Ulo aku ora menyakiti kok. Pemeneh body shaming. Body shaming iki piye? Anu guyon utawa moyoki secara fisik itu enggak boleh. Upamane aku ngunekke sampean ku sangepe duwer ngono ki. Ya. Meskipun duwer tenan, padha njenengan ora ngeci aku. Ning ngece sing gawe urip mergo ki gaweane sing gawe urip. Oh, kok sik e duwere mergo tiba kejongor. Dedek lambemu manis esme ngujiwat marake aku trenyuh. Ra gawe seneng wong akeh gampang. Kok dadak ngunek kaya ngono senyadan to nyoto. Iki mau meng upama lho kok tak urus. Ngapunten upama to. Wis, iki ayo. Yaan. Aku kejeglong tenan. Syukur salah jembang bahasan. Pak Seno. Apa? Jih, matur sembah nuwun. Penyian sampun ngangkat derajat kulo kalan rayi kulo. Sami-sami. Mugi-mugi menika mboten namung kandeg ing lati nanging lahir tulusing batin panjenengan. Oh, iki tok prisake. Napa? Kok kulite burik-burik ngene. Niku panu kok. Wah, iki penyakit kulit ana nang kene. Napa? Lah ya iki kok kita e kuning yang bolming bedak. Nek dilangi burik-burik kaya ngono. Wong wedok kok jenggote bar dikerok iki. Wong nek rasane ning ora kurangi panacan. Kulit putih didarani burik. Kene tai lalat mungil darani brewok. Nek kasare kaya ngene kok kudu brewok. Walah mung arep nyekel janggote dadak reko-reko nganggo sane pang. Ini Pak Seno terus kesetrum lho, Lek. Apa? Dadi aurane dadi melu kowe. Ya iya. Dadi ketok tuwa iki lho, rek mari ra iki kabeh. Sembahane le Pak Seno. Nggih, sami-sami. Kok ora disayang? Ya ora, aja ngono. Aja kaya ngono. Ora muhrime. Ora prayoga. Ndak. Iki tontonan lho. Mau dikundangke Mimin iki wong wedok ora geleman lho. Kok ngate aku diambung Pak Seno nek njan meksa ya ora apa-apa. Ayo dintekke parane mau. Dambung kaya ngono padha karo diambung maejan. Ya ampun. Maejane batu nisan lho, Pri. Sing ditemplekke kae. Aduh aduh. Wedi aku. Ala tenan. Aduh. Mas bosok ya keloro-loro lho kok saiki maejan. Ayo. Sujuk ning nek pomo loro ati iki tambane ana ora ya, Pri? Loro ati. Ya mbah, nek kowe nambani lara ati ki piye? Nek lara ati ya positif thinking, atine ayem. Ning neng kene ya ana pengobatan ya neng kene ya ana. Apa jenenge? Mas ngomong karo Pak Dokter, nek lara ati kon ngombe albotil sak botol. Main melosoh telae. Ya Allah. Ayo bajutno pri. Ora sida kowe? Ora no. Oh iya. Natian. Natian.
wadon. Jare nggo blangkra apa wong wedok suara lenang. Ya kowe wae pri sing suarane apik. Sarata lanang. Dino. Ya suaramu lanang wong sejatine kowe iki laki-laki, mau wis disaturke nek apri karo mimin iki lanang. Yo duwe parkit bareng mampet katingan lho ngapa dadak ditutup-tutupi lho nek mengaku wedok aku wedok nyatine jatine lanang kok yo ngaku lanang bae carane ibarate telo telo to kuwi are digawe anu jenenge gethuk ada digawe di anu dadi tiwul dadi klenyem istilahe ngenten mau rasa digawe angel sampeyan iku Kyai Kakung ning sandangan seperti ini untuk dalam kondisi pentas iya. Yo, suarane lanang, Mbak Apri. Inu maning anggunduk. Inu maning banyu beni. Oh, abang neng omahe bengkel kok gayane. Yeah. Iki bar baten kathah. Nyapa? Bengkel bati 20 yuta. Oh ya syukur kok ya rapopo. Ning hebat pri manakala nanti kamu sudah paribasan 30 tahun yang akan datang muncul yang baru kamu sudah tidak berkesenian, kamu di balik layar usahamu tetap lancar. Nggih. Dadi di plin 1, plin yang kedua, plin yang ketiga, manakala yang satu roboh masih ada yang kedua. Kaya oh, Mbak Mimin kuwi lho ora isin nang omah ya nangkarke wedhus. Iya. Kenapa-napa? Jadi nek ora pintas ya numpak super cup ae mburine kronjot. Karo nggawa ponakane bola-bali. Lek. Ponakan ta nika niku kambing kok. Ayo nek ngeluk nak lek. Mbek ngotor kok lek. Yo. Dik cemen pir. Yeah.
meriah pokoknya. Iya. Ngene iki nek nganti taun ngarep ora ono rak ya piye jenis mbah. Gayeng e kaya ngene. Iya iya. Nyenengke wong akeh sedekah dalam dunia seni ya ora apa-apa, sedekah dalam dunia kesehatan wis saben dinane. Karo dokter karo suster kuwi iki anu ya lek karo perawat-perawat kuwi iki ya ibadah. Ibadah. Lho ibadah. Sesuatu kebaikan diniatkan mergo Gusti Kang Akarya Jagat untuk kemaslahatan bersama adalah ibadah. Ibadah itu ramung neng masjid, ramung neng gereja, ramung neng pura, neng yo melakukan berbagi dengan sesama ku yo ibadah. Kebaikannya ampun mang tunda tahun ngarep kudu pak diagendakan. Kula bunderan ini sisan tanggal pinten. Ora jenenge siapapun dalangnya, siapapun bintang tamunya semuanya baik. Bagus. Ning ra ngalahno nek bintang tamu niki yo Mimin Apri dadi men jenenge daftar. Wis ora apa-apa ya kuwi lambe dagelan nek tawa iki ngono kuwi. Lunyu, Pak. Lunyu. Mangga lajengke, Mbak. Yo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sampun pinangkani, Pak Limbu. Ngono ya, heeh. Ki mau pamundutan caping gunung wis diaturake. Ya, iki uga ana nawala no. Ya. Nyuwun tembang Podhang Kuning, Slendhang Sutra Kuning matur nuwun saking PL Group Yogyakarta nderek Mangayu Bagyo Ultah RS Sarjito ke-38. Ya. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Kalian mereka ugi wonten nawala. Assalamualaikum Pak Dalang. Kula Fajar. Oh iya. Derek nyumbang lagu kagem ulang tahun Sarjito ingkang kaping 38. Kula Fajar tunanetra. Oh iya. Tunanetra. Heeh. Harap nyumbang lagu le mrene apa tekan. Wis biasane dheweke tekan kene no. Iya. Tanggane Mimin kuwi. Iya. Kok Mimin ora tunanetra? Apa ya kudu padha? Apa dumeh tangga kok kudu padha ora men kompak. Ayo kene Mas Fajar, nembang sak niraman. Ya, iki apa piyaine? Ya. Iyalah. Monggo Mas Fajar. Yo. Ile alon-alon lek. Yo Mas Fajar. Nggih. Nah, lagi mereka nanti nengah lagi. Nah, Mas Fajar yang mudeng wong ayu barang. Upamikan milih ngoten dan milih Mbak Mimin apa kula Mas Fajar. Milih Mimin apa Apri? Sampeyan mah. Ngerti lho, Lek. Kok ya. Oh, alah kok ngono kok ora gelem dunekke bosok. Kok ya jan iki ya mudeng nek moto kono. Kamangka kahanane kene iki peteng lho kok ya iso ngerti kene. Ndeke tunane tra kok ya iso ngarani sing apik. Iya. Ayune ayu mrikune gematine gemati kula. Pacarku sing dhisik iki ora gelem tangi tak raupi. Ora sayang apa rasa robi. Niku jenenge ora sayang, Mbak. Napa? Niku jenenge kurang ajar. Oh, lho. Oh, iso meniku kurang ajar. Sekendalu Mas Fajar. Sekendalu Mbak Mimin, Mbak Mimin. Kesekian kalinya saged papanggihan kalian panjenengan. Nitih napa kalau mau Mas Fajar? Motor. Oh, saking Prambanan mriko nggih. Nggih. Kalepake. Nggih. Nah, semangat nggih iki lho. Sing mempunyai berkebutuhan khusus wae paribasane semangat kok aduh sing dikeki kok apa-apa komplit jangkep kok areng loro ya kebangetan. Tepuk tangan kagem Mas Fajar kagem motivasi panjenengan lan kula pribadi. Nggih kedah ketahipun nglabuhi budaya niku nggih ngeten niku. Oh, nglabuhi budaya. Dadi ngaturaken menapa Mas Fajar? Nembang apa Mas Fajar? Pelok, Pak. Oh. Pelok. Pelok, Pak. Dipun damingi pesinden ya, Pak. Oh, lah iya pesinden kok iki. Iki pesinden. Sinten, Mang. Anggepe kuwi bekakas sapa? Kula ya pesinden. Aku kok senenge sing asli, Pak. Oh, sing asli. Lho niku ya asli niku ya ndek pleci kok. Nek kula pesinden iku pegeblok. Oh nek niku sik mawon, mau sampean iki ora weruh kok aneh-aneh. Are ngerti wong ayu bareng iki ayu, selimpat. Oh dijajari pesinden ayu ya ming peteng dedet kok.
wong karang kahanan ya. Ayo wis kok ya wis kuwi trimak-trimake ra apa-apa wis. Wis karo tak pijeti ra apa-apa. Ya, napa Mas? Mas Fajar. Imbang ana katresnanku. Oh iya, dibawani sik. Ya, wah. Karyane Mas Tengkleng. Ya. Niki jane nggih wonten bolone ning mboten netes duka ten pundi. Bolone sinten? Hah, biasane Mas Jafar duka ten pundi niku. Oh, mboten, mboten iki Jafar ra tekan kene ra ana sing ngeterke niki. Paling sire ajeng riki ning malah tekan Purworejo, Mbok. Iya. Onak-onuk campulung kali. Ya, mangga. Bawanipun sinom tedhawahaken imbang ana katresnan. Oh, mangga. Ajen aku seneng. Ya terus, Mas. Biyen aku rak wes kondo luar biasa iki jan mripate ra weruh suarane apik sing do weruh-weruh kuwi tangeh iso nyuwara kaya ngene. Iya. Menika kelebihan. Kelebihan. Nggih. Pak kepaksa mboten greng ya, Pak. Napa? Grenge malah didampingi presiden ya, Pak. Aduh kok njaluk. Grenge didampingi presiden. Grenge sengi nek didampingi presiden. Ki marai do keloro-loro lho iki. Waduh. Eh sapa sing ngatok ngono? Wis kene ra apa kok rasane engko padha. Beda e. Wis, wis ana sing jejermu wis, wis. Ha ning tengen ning tengen ning tengenmu. Mbak Elisa. Ya. Yes, piye rasane? Mimin karo Apri wis tenguk kok, Mimin karo Apri wis tenguk kok. Coba. Pripun Mas Fajar? Ah. Niki kula lho. Mboten niku. Ambune mosok ra ketok wangi lho Mas Fajar. Jane ning dita iki jane iki. Iki kuwi do dosa ndodolanan wong. Weh, Apri karo Elisa. Ora ana kowe ana wong ora weruh kok ndonggo dolanan ora. Yo